Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzalallah. Walau taro idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum. Al-yawma tujzauna 'adzabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Wa man taisopo utawi man gimana nabi aila ahada tegese ora ana te wong suci. Azlamu ingkang luwih zalim. Mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wahi ing atase Allah utawa atas nama Allah. Kadiban ing kedustaan, ing kebohongan. Ora ana wong zalim kaya wong sing ngaku-ngaku nabi utawa ngaku-ngaku dadi utusane Allah. Bid'a innubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Toh walam yunabba hale ora den nabeni ora didadekno nabi sapa man. Auqala utawa ngucap sapa man uhiya ilayya. Uhiya den paringi wahyu sapa ilayya maring ingsun. Toh walam yuha hale ora den wahyoni ora den wahyana ilayhi maring man apa seun apa perkara kuwi maksude hakikate ora entuk wahyu. Nazalat tumurun apa ayat fi Musailamah ing dalam Musailamah al-Kadzab. Wa man qala ta'unzilu mislama anzalallah. Wa mimman lan dibanding wong. Terus atap teng mimman iftara wa mimman ngoten. Terus atape teng mimman iftara terus wa mimman. Lan ora ana wong sing zalim dibanding wong. Kala kang ucap sapa man Sa'un zilu mislama anzalallah. Sa'un zilu bakal nurono wahyu ingsun utawa gawe wahyu ingsun. Mislama sepadane wahyu. Anzala kang wis nurono sapa Allah. Wa rumutawi ikilah man sing ngaku nabi utawa ngaku iso gawe wahyu. Iku al-mustahzi'un, iku wong-wong sing ngenyek agama. Kalau pada ngucap sapa al-mustajiun law nasa'u laqulna mithla hadza. Law nasa'u lamun karep kita. Laqulna yektine ngucap kita mithla hadza. Ing sepadane iki wahyu sing digawa Muhammad. Walau taro umpama ningali sira ya Muhammad utawi sinten mawon. Iki zalimuna ing dalem nalikane te pira-pira wong zalim ail mazkuruna kang kasebut kabeh. Mbok tingali fi ghamaratil mauti ing dalam sekarat kematian. Sakaratil mauti tegese ing dalam sekarat kematian. Wal malaikatu hale utai malaikat ku basitu aidihim. Iku wong-wong sing gelar tangane ilaihim maring ikilah zalimun. Bidarbi kelawan mukul wa ta'dib lan penyiksaan. Ya kuluna padha ngucap sapa malaikat lagu maring az-zalimun ta'nifan kelawan bentak-bentak utawi kelawan keras. Akhriju anfusakum. Ngetokno sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh ilena maring kita li supaya nampa kita utawa njupuk kita hak ing anfusakum. Al-yawma ing dalem iki dina kematian maksudnya. Tujuana den wales sira kabeh aja baluni ing siksa kehinaan. Ail hawani tegese siksa kehinaan. Bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh utaku nang ngucap sira kabeh ala wa ing atas ya Allah. Oleh ngucap ghairu haqqi kelawan tanpa kebenaran. Ngucap atas nama Allah sing ora bener termasuk bidak wan nubuwati kelawan ngaku dadi nabi. Wal ihai lan ngaku untuk wahyu. Oleh ngaku nabi lan ngaku untuk wahyu kisban kelawan goro.
Isim fa'ile itu kadziban, ini masdar kisban kelan gor. Wa kuntum lan ana sira kabeh an ayat iki saking ayat-ayat Allah. Iku tastakbiruna, iku sombong kabeh. Maksudnya angkuh menolak. Tatakabbaruna tegese sombong sira kabeh. Anil imani sanging iman biya kelawan ayat. Wajah pulau tejabe law iku ngene laro ayat amron fadiyah. Laro ayat yektine ningali sira suwan. Laro ayat yektine ningali sira amron ing perkara. Laro ayat yektine ningali sira amron ing perkara fadian ingkang banget dasate utawa banget menyakitkan. Fadi ini dasar tapi sing sifatnya menyakitkan. Nah, dasar besar nopo-nopo ini bahasa Arab ini biasa mohon akbar azim. Fadian itu besar yang menyakitkan, sing heboh, sing tragedi. Lar ayat ini ningali sira amron yang perkara fadian kang heboh atau kang ngene sing jadi tragedi. Pun kula terangno napa? Niki tentang iku kula mulai saking tarikh. Sing jelas rata-rata ahli tarikh dia ahli sejarah. Nggih. Rata-rata ahli tarikh niku berpendapat bahwa saat Nabi Sugeng niku wonten wong ngaku nabi. Niku sing terkenal Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Tapi niku tarikh ya. Tarikh zaman kita ngaji Umar Al-Khayyat ngaji tarikh zaman sekolah-sekolah teng madrasah. Tapi sebetulnya masalah itu lebih kompleks dari sekedar seorang Musailamah Al-Kadzdzab. Dan itu yang diyakini para ahli Quran, para ahli tafsir. Global ini ya. Dalam tarikh-tarikh memang dijelaskan saat itu ada seorang yang jenenge Musailamah Al-Kadzdzab ngaku jadi nabi untuk wahyu. Itu hanya sepotong kecil sejarah. Tapi sakjane masalah itu kompleks. Ya, kalau terang nih. Maksudnya kompleks sepundi. Dari awal, ya ini pun kalau terangkan ya. Dari awal itu ada satu keyakinan, nenggone ahli kitab. Nak trene para nabi ku mesti min dzurriyyati Israil. Jadi niki balik teng cerita wingi ya. Trene para nabi mesti min dzurriyyati sinten? Israil. Mergo Bani Israil sing disebut ya Bani Israil napa uskuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum napa alal alamin. Sehingga kelompok-kelompok ahli kitab terutama Yahudi niki ampun ayat madaniyah. Nggih kula baleni malih. Mun kula ngomong bolak-balik setiap ayat-ayat madaniyah niku pun menyangkut polemik ilmiah, polemik intelektual. Temane mun tema-tema ilmiah. Mergi teng Madinah niku wonten komunitas Yahudi napa Nasrani. Sehingga ketika ahli kitab krungu ana nabi kok keturunan Arab niku janggal. Sampai mereka mengatakan nak Muhammad itu nabi, nak pancen tenan padha-padha nabi layak kita. Laukana khairam masa baguna napa ilah. Pun Muhammad dikritik habis-habisan. Mulai enggak mungkin Muhammad Nabi, dia lahir dari komunitas yang ummi, komunitas yang terbelakang buta huruf. Mekah itu masyarakatnya buindo-bindo buta huruf. Muhammad mulai cilik ya buta huruf. Kok ujuk-ujuk ngaku Nabi? Paling Nabi untuk wahyu kok tukang pandai besi. Sampai disebut ning surat Furqan wa qalu asatirul awwalina tatadha fayatum la alai bukrotau wasila. Ini ku Nabi zaman cilik niku nggih jenenge bocah niku sering dolanan teng pandai besi. Delala pandai besi niku tiyang Nasrani terpelajar. Jadi dianggap Nabi ku untuk ilmu samawi sangka tukang pandai napa besi. Jenenge asatirul awwalina tatadha fayatum la alai bukrotau wasila. Bon tujuan terus begitu. Macam-macam. Lah malah wingi kula terangaken. Kenapa Quran kadang terpaksa ngakui hukum nasab? Padahal hukum nasab itu pun nglahirno tragedi politik, tragedi macam-macam. Ini ku wong Yahudi karena percaya nasab, ora percaya nek ana nabi kok ora keras Bani sinten Israel. Akhirnya ana nabi kok Arab janggal.
Lah nak ngono kejanggalan itu dimulai dari ndak ngakui nak Muhammad itu pantas untuk wahyu. Wes Muhammad dianggap ra pantas untuk wahyu. Wong-wong sing ahli sastra Arab ya meyakini launasa ulaqulna mislah. Nak trimo ngono mat, aku ya iso. Iku ra mau bahasa Arab bersajak ngono, aku ra iso. Iki jenenge launasa ulaqulna napa? Mislah. Mun terus perdebatan niku sampai akhirnya Quran mutusno sing wis ora iman yo ben ra iman. Ini wis disebut wala yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tuhyana wa kufra. Tambah ana ayat tumurun, tambah mereka engkar. Wah terus begitu boleh. Padahal keberadaan Nabi sing ummi itu benar-benar diniatkan. Nggih. Diniati Allah ben Muhammad ora dicurigai ngarang Quran. Nah cara Allah pancen Muhammad digawe ummi ben mulai cilik ora tahu sinau, ora tahu nulis ben kok nantuk wahyu ketok orisinil. Iku sing disebut ning ngene juz 21 wa ma kunta taslu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yamini ka idzal lartabal mubtilun. Mat kowe mulai cilik ra iso nulis. Wama yo ra iso maca wama kun tataslu min qablihi napa min kitabin kowe mulai dhisik ra tau maca wala takhutu biyamini ka kowe mulai dhisik ya ra tau iso nulis mergo umpama Muhammad iku kok pinter maca pinter nulis idzal lartabal mubtilun mesti segala sing ning Quran dianggap satu karangan sangka wong pinter ngono karena wong pinter tentu iso napa nah. Jadi dipikir pangeran kenapa Nabi cilike digawe bento ummi ora iso maca ora iso itu disebut wa ma kun tatas min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yamini ka idzal lartabal mubtil. Terus diterusno ayat bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu dengan sendirinya akan menjadi jelas. Tapi ngenteni fi suduril ladzina utul ilm, di dada orang-orang sing duweni ilmu. Tapi gini kula bolak-balik matur, keangkuhan nasab bahwa Muhammad faktane ora Bani Israel ini telah menutup rapat-rapat pintu wong Yahudi untuk tidak ngakui Muhammad. Mergo Muhammad ora sangka turunan Ishak, ora sangka turunan Yakub. Ini kalau cerita sejarah kados wingi kalau terus mau babak wingi. Sebab niku Quran akhirnya repot-repot nerangno silsilah nasabe Nabi Muhammad. Gini ku nak Nabi Muhammad itu min dzurriyyati Ismail bin Ibrahim. Wong Yahudi min dzurriyyati Yakub, berarti Ishak bin Yakub ya bin Ibrahim. Lah ngono Nabi Muhammad ya trimo misanan ambek bangsa mbah-mbahe Bani Israil. Yaitu Nabi Ibrahim sempat teng Mekah bareng putra Ismail terus ditinggal teng Mekah. Yaitu ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi disarin inda baitikal muharram. Mulane kula bolak-balik matur, masalah nasab itu dari awal melahirno tragedi nganti sakniki. Sing meyakini nasab Nabi kudu Bani Israil wong Yahudi akhire ra iman be Nabi Muhammad. Sing meyakini khalifah kudu dzurriyyah Rasul sampai aku gak ngakoni Umar Abu Bakar dadi khalifah. Oh, dadi tragedi nganti saiki. Kiai-kiai sing meyakini nasab ora tau gelem ngakoni nek ana kiai ora duwe nasab. Wah kagak. Jadi akhirnya kita nganti saiki kebingungan niku warisan nenek moyang, bingung kita menyangkut nasab niku. Waduh bolak-balik anak iki ngalim gendho, bolak-balik anak wong terkenal wali mereman yo bolak-balik. Tapi tetep ae nek ana kiai ora kok keluarga kiai do keberatan. Lah sing ra ana kiai ora iso buktekno dadi kiai sing apik istiqomah. Biasane bareng tahun yang gledek. Ketok asline. Ayo padha dene kan repot kan delo sing ndi. Sing ana kiai do gendho, sing kiai ora nasab yo ora kuat suwe keturunan 2 tahun nek wis kungkepen. Terus kita asli ini. Mereka kusuke jebule mereka kere bareng suger kita berdigasa-digasane. Lho nggih to, anteng ning omah pancen ra duwe dhuwit go ning mall jajar duwe dhuwit.
Nah, terus jamaah mulai dikurangi. Lha sampean tak critani, sak laba niku iku jeneng nyenyekan. Asline sak laba artine luwak utawa kawon. Kok kewan musang ngene. Dhisik jenenge sak laba niku iso sabat sing sregep jamaah sampai dilakopi hamamatul masjid. Niku dilakopi manuk dorone masjid, merpatine napa? Masjid. Lha iku saking dramatisé kerene iku nak dekne jamaah sing wis ora. Nak sing wedok jamaah dekne ora. Mergo kelabine mung sitok gegendenan. Oh, kerene entek dramatisé. Kok sekiranya kelas atas. Ini kita jalur juga ya Rasulullah. Masuk kira nganti ngeten Nabi. Ibu dongakno kula nu sugih. Dari kanjeng Nabi. Engko kowe nak sugih nang ra luwih apik. Mboten Nabi kula janji nak sugih lomo. Ini ku wa minhum man ahada wa la in atana min fadlihi la nasaddaqna wa lanakunanna minas sholihin. Barang mulai wedhuse akeh, mulai jamaah dikurangi. Tambah akeh tambah dikur. Puncake terus Imam Muktu ora tau jamaah. Ya kaya kiai sugih sampe ning mall kluyur ning kabupaten ning mall puncake rang rumah santri. Ning kabupaten didol santri dene ora tau mulang napa santri. Artinya selama ini kita yaitu salah saya tidak orang yang punya nasab. Walhasil akhirnya ketika ditarik zakat gak gelem terus akhirnya ditakdir munafik. Jadi mati ini salah mati munafik. Itu sing disebut ning Quran. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaum yalqanahu bima akhlafu wa ma wa'aduhu wa bima kanu napa yakdibun. Sebab itu mulai guru kula, bapak kula kabeh nak bakas nasab ora tau iso. Kowe mbelo ki nasab yo buin to. Wong cara Quran ina akramakum inda kowe napa? Atkalkum. Mbelo sing ra nasab biyen to, rata-rata ngiyai ora kuat suwe. Pelang-pelang ngiyai laris 2 tahun ke pidatone cek laris, jajal delok ning omah. Ra ketok asline. Bar mangan wangop rokokan wis omongane bengak. Ora tau nek mati tahajud wek pangeran munajat wek pangeran benginange ora ono. Bar balik mulai semua ngumpuli bojone turu iso tuwangi ngopi rokok bengak. Bariku pidato bodone umat provokasi urusan apa trene apa. Bariku untuk duit turu meneh. Besok pidato apa? Meneh. Itu masalah-masalah kita. Sebab itu karena masalah nasab itu jadi tragedi politik, bahkan tragedi akidah. Al-Quran akhirnya ngakoni. Ini wow, sing wingi kula terangaken ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Terus ditutup be Quran wa mimman hadaina wastabaina. Memang fakta sejarah mengatakan trennya yang jadi nabi itu selalu turunan nabi. Ini ku min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Tapi terus Quran ditutup ning umat nabi wa mimman hadaina wastabaina. Ya siapa saja berhak jadi kiai, berhak jadi ulama asal mimman hadaina wastabaina, termasuk orang yang dapat hidayah. Mane kiai-kiai sing mubalek ayat iki rungokno. Lah ukuran hidayah ku piye? Apa laris pidatone, apa laris sore kaya, apa laris pengaruhe? Ukurane iku idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujada wa bukiya. Ukurane ku nak maca Quran ana ndredege, ana nangise. Apa repot ukuran untuk hidayah itu idza tusa alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukiya. Kita kan ngeri saiki. Pidato maca Quran dalil segi guyon. Engko sema arep pokoke ndelok pitik mek salam templek kan padha ra jelas ya. Ngono ku wis paket Quran Fatabul Khairat wa Muhammadiyah. Ngono ku ora janjian wong anu mau dalil Quran iku mergo kadung ayat wa Muhammadiyah. Juga oleh Al-Hajjul Mabrur yang salah ujazanya Al-Jannah hadis BRI. Ini masalah-masalah klasik. Jadi Quran akhirnya ngakoni fungsi nasab. Tapi Quran juga tidak menutup bagi yang tidak punya nasab. Asal memenuhi kriteria idza tusta alaihim ayatur rahmani kharru sujadan wa bukiya. Tapi Quran ora berhenti di situ. Tetap aja fakhola min ba'dihim khalfun adha'us shalah wa taba'us syahwat. Lah ukuran mulai sesat nak wis kulino nyanyi-nyano salat, itu atau salat. Nggih kulino nyepelekno napa? Salat. Di urusan sithik salate digebut. Di urusan sithik sok kiai sibuk salate wis sampean
disingkat bae. Padahal zaman ngaji ya roh wa ya juzu qasru salat arba'iyah. Ngono kowe nak maca sarai wa takbir bi ya juzu ya dulu ala anal itmam afdal. Kabeh kita pegang ngerti ngarang cek waras mesti tak kira wa ya juzu boleh mengkosor salat. Mesti ning sarai diterangno istilah boleh menunjukkan bahwa ala anal itmam afdal yang baik adalah itmam berarti sholat 4 rakaat kamilatan. Tapi dia secara awalnya mentalis rapati seneng sholat sama kurtinga. Orang Arab disiak-siakno. Nah terus itu asli nih. Hanya untuk order pidato dari walimatul urus wae, untuk pidato-pidato sing ra jelas jelundrunge wis wani ngurting sholat. Makanya kalau bolak-balik matur menyangkut masalah-masalah nasab. Niku cara kula kita kudu syukur. Wis dadi tragedi. Coba sampean pikir kayak di Indonesia, berapa ribu kiai yang enggak pede jadi kiai hanya dia terlahir tidak punya nasab atau tidak menjadi keluarga yang bernasab. Kadang kan orang nasab tapi tersilang. Jadi mantune setengah kiai kan terus dianggap bernasab. Kawin-kawin silang orang anak kiai untuk kiai disilang-silang. Nah, saat ini tren tenggane Kediri ini anak-anak kiai itu senang foto model. Jadi saya ini usum orang anak kiai atau mondok tapi ngayu jadi neng. Kalau setuju perubahan itu. Itu kalau kakek sing rapi foto-foto model. Dia udah protes. Kiai-kiai sing angkatan kuno udah protes. Alasannya ngerusak nasab. Jadi gus-gusnya diamnya. Diamnya jadi semuanya tidak dakwah bawa apa. Soalnya nafsu berdakwah. Bawa mergo sing tuwa tinggal, wajune ora melok entuk terus. Wajune ora melok apa? Entuk. Tapi yang perlu jadi catatan sejarah. Niki sing duwe nasab bentuk. Saya ini termasuk Gus yang punya nasab, tapi kula termasuk ngritik nasab. Jadi saya adil. Kula niku adil. Jadi tragedi meyakini nasab itu sampai meyakini nak Muhammad ora mungkin nabi, ora mergo ora min dzurriyyati Israil. Terus diterusno Syiah. Syiah itu selawati nganggep nak Abu Bakar Umar itu tokoh penggasak, tokoh ilegal. Mergo sing sah mestine Ali. Wah ada sampai saiki. Syiah koyo apa antine Kiai Jawa. Bahkan para habaib sing ijek berfaham itu nggih kuatah. Jenenge nyucuk Kiai Jawa keberatan banget. Nggula tuh kalau habib itu kuat. Niku rata-rata ngoten nak cerita kula. Saya Gus andaikan tidak dengan kiai-kiai Jawa. Sing diakoni paling kiai tertentu. Iku wae sing semi-semi dzurriyyah Rasul. Nah orang mau ngakoni tenan. Ya karena kental sekali mereka berpaham demikian. Nah, mulane terus nganti saniki si anu duwe kasta piyambak. Jadi sing jadi khalifah kudu sing bersorban hitam sing dzurriyyah Rasul. Akhirnya jadi tragedi politik. Ini kok Abu Bakar yang mau ngakoni, Umar yang mau ngakoni, Utsman yang mau ngakoni. Sing diakoni Ali tok. Ali bareng diakoni tok dadi kelompok Syiah. Semanti saniki dadi tragedi paham. Lah ahli sunnah sial ngene wingi kula terangaken. Dekne ngakoni pemimpin sing non habib. Jadi oleh pemimpin non habib oleh, non nasab ya oleh. Tapi delalah rata di contoh sing tepat ini zaman sejarah wonten Timur Leng, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah, dinasti Timur Leng Al Ayyubiyah niku delalah tiran. Dinasti sing gak karu-karuan. Terakhir Saddam Hussein pemerintahane ngatas nama Sunni, perilakune gila. Mateni wong Kurdi dan sebagainya. Bareng saiki Syiah kuwasa koalisi Amerika, Saddam gendenan dadi korban. Artinya itu tadi, mulanya terus terkenal dewe para ahli sastra qalamul ulama ahad min damisa. Bahwa pertumpahan darah itu karena paham seorang ulama. Ini ruang tenan, ini ngaji kelas tinggi. Kula nganti mati ndonga mbek pangeran muga-muga ora dadi kiai sing tenanan. Ya muga-muga pengaruh kula pas-pasan. Kula kepengin sing seneng kula ya biasa-biasa ae. Curiga sidik-sidik ora apa-apa, gedeng sidik-sidik ora apa-apa. Kulo ndonga aja sampe ana wong seneng aku tenanan. Dadi sing biasa-biasa ae. Bae kula ngaji mriki ya tak barengno jam kerja. Ya ora ana sing mikir apa-apa, aman.
Wong kula ngaji kene tanggal 6 likur pas Natal kan kerja kula prei. Dadi tak jono tanggal 17. Dadi bareng jam kerja ora bareng jam ngaji. Cara kiai kan elek ngaji dititip-titipno. Karena niki wae. Ketika seorang tokoh disenangi secara serius itu akan melahirkan tragedi. Berapa orang yang berani mati demi Ali? Berapa orang yang berani mati demi Gus Dur, demi paham Soekarnoisme, Leninisme, Karl Marx dan sebagainya. Bahkan kebesaran Soekarno telah melahirkan paham Soekarnoisme. Seakan-akan ada isme-isme baru di luar isme Quran, isme hadis, isme-isme yang terbaik katanya terdaftar muktabar. Nah nanti kalau setiap orang di tokoh idola terus jadi ismu, jadi paham. Sing toreko Naksabandi darani Kodari gak pati muktabar, sing Kodari ngono terakhir Tijani ya mending ngono. Saya Tijani ku makome sak ndure Abdul Qadir Jilani, sing Kodari gak terima. Wong gengku Sultanul Auliya mbok padakno itu tak geng. Mergo dari saya Tijani sempat ngendikan aku dadi wali zaman dunia digawe. Dadi sedurunge nabi wis dene sono. Bukan keberatan kan. Sing terus Abdul Qadir wis ngoten niku. Abdul Qadir malah tulisan Arab kabeh lapor dekne dadi sembuh kono. Wong sing saya Baudin Nakabadi ki ngoten. Abdul Qadir mau yasrobu min bakra ini. Nah, saya Baudin Nakabadi min sapatin apa? Abkurin. Mbok sapa mbok arbu anggak buyutem sing jelas ki ora ilmiah paling katut mursetem sing rapati paham. Tragedi nasab itu tragedi yang panjang. Sebab niku nak ulama ujian ulama tenan mesti tahu di perilaku sing ora simpatik. Bapak Dimyati Pandeglang terkenal rapati metu hitam. Mbak Fadl bengok. Rata-rata ulama itu punya satu dua perilaku yang menjadikan beliau tidak simpatik. Karena asobia itu melahirkan tragedi. Mengenai Kanjeng Nabi darani Sayyidina Ali dan ini hadis sahih. Ya Ali, muhibbuka qalin wa mubghiduka qalin. Ali sing seneng kowe tenanan wani mati, sing gudeng kowe tenanan nganti niat mateni. Tenang. Nak Sayyidina Ali matine dipateni, kabudute Sayyidina Ali kabudute dipateni. Sayyid Husain kabudute ya dipateni. Sing seneng Sayyidina Ali wani mati nganti saiki. Belani dzurriyyah Ali sing sah dadi khalifah. Akhirnya kaum Syiah ora gelem ngakoni Abu Bakar Umar nganti saiki yo ora ngakoni kiai sapa wae sing ora mimburiatir Rasul. Mulane kula setuju ya, kiai kula niku mboten bela. Saya setuju kalau ada masih tokoh-tokoh kaya Gus Dur, kaya tokoh sing cek seneng guyon Gus Dur sik kurang urakan cara. Niku cek kurang, pokoke kudu tokoh ngono cek ana pasukan berani mati. Wong wis ora anu kata encekak barang ning istana, iku berani mati cek pirang. Lho kula niku anyaran kiai teng daerah kula sering lunga ora ketunan teng pasar gitu dolanan. Niku sing itu bisa ada piye nek kadung. Lah kaya apa satu bobo suci amen ketunan percobaan malah sing iman pirang-pirang kan. Lha sampeyan tak critani Rasulullah niku trauma tenan jenenge ambek sakralisasi itu trauma tenan. Entak traumane Kanjeng Nabi. Mergo beliau jadi nabi bar era Isa. Isa wong sempurna sopan, wong terkenal lewe nanamno agama cinta kasih. Nak dituwabuk pipine kanan dikai pipi kiri. Tapi saking sempurnane malah dianggap anake pangeran. Wong kok sempurnane ngono iku ora ono liya nek ora jilmane pangeran. Akhire nglahirno tragedi. Iku ana wong dianggap pangeran. Nabi Muhammad dadi nabi pasca Isa. Mone trauma beliau. Sampai beliau itu pokoknya akal basaria diketokno tenan. Ke trauma Isa. Sampai Nabi Muhammad biasa di depan umum niku sering dahar, ngemil cara Jawa. Dia sering keliru di depan umum. Gara-gara trauma ketika terlalu suci, terlalu sakral untuk khawatir dianggap anak pangeran atau pangeran. Nabi sangat-sangat menyesal terlalu disucikan. Mereka khawatir trauma. Sampai Nabi sering teng pasar, suwong dokumenter Nabi kok ning pasar terus ana ayat turun wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna apa. Iki sing sok khusyuk maca ayat iku. Nabi Muhammad tahu dilem pangeran mergo gelem mangan ning pasar, gelem mara pasar. Illa innahum dadi pangeran tahu nyipati Nabi ku lucu, ora kok sing tahajude
Kiamat gak illa innahum layak kuluna to'ama wayan sunan apa? Bilaswak. Jadi pangeran tahu nyipati Nabi itu sangat sederhana. Aku ora ngutus para mursalin kecuali mereka yang sering mangan pakanan. Wayan sunan Nabi yo mlo kamu aku nang pasar. Kulo seminggu pengalaman sih nang pasar be anak kulo zaman teng iso nganti saniki. Mergo Nabi itu trauma zaman Isa. Jadi Nabi terlalu suci dianggap pengira. Kata sama ini sama. Kiai-kiai yang terlalu suci itu lahirnya tragedi. Gara-gara beliau terkenal wali terlalu sakral, wong sak daerah itu nak rabani iku do rawani nyai. Lha iku mateni kiai pira ae. Mergo ra putrane mbah iki, ora putrane mbah iki. Padahal putrane mbah iku dhewe wis rapati bener. Jadi nasab itu ngelahir tragedi betul. Itu makniku dawe guru-guru kula. Orang non nasab ya delala kok orang iso mbokakno lebih baik. Itu mari perkara lho iku. Jebule ra trimo ning pasar. Malah kok mbuh angan barang. Ora katu karuan. Nyai ini paling kuat 2 tahun 3 tahun. Dari iku kesok asli. Jadi ini masalah betul. Tengah Indonesia masalahnya kan ngoten. Dari kiai ra nasab, niku ora kuat sira rata-rata. Perilaku niku labil. Dewa kok partene yo gonta-ganti, perilaku sosiale gonta-ganti, fatwane yo gonta-ganti. Ditenane ketara. Itu makanya sekarang ada kompetisi lah. Kita kompetisi fair, sing di nasab ora di nasab, faslabikul khairat. Kita kompetisi secara fair. Ngalim di sini nasab ora. Terus istiqomah di. Mergo cara pangeran ya ayukum ahsanun apa? Amala. Jadi alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita kompetisi mana yang ahsanun apa? Amalan. Enggak usah saling tuduh. Ini ndak anak kiai kok ngiyai. Itu enggak usah begitu. Kita kompetisi ayyukum ahsanun apa? Amala. Siapa paling cerdas gak selingkuh? Nah, itu ujian pertama ya. Siapa yang berisi gak selingkuh? Dia selingkuh ke umeda, dia selingkuh kekuasaan, dia selingkuh silang agama di dalam politik. Yang paling ngeri selingkuh ketiga niku. Agama dicampur aduk menapa? Politik. Sama tak ceritanya ini kalau akan ngaji ya gitu memiliki akad tonton. Itu Imam Zuhri. Ini cerita betapa tragedi ini panjang. Imam Zuhri itu top imam ahli hadis. Bahkan beliau dikenal awaluman jama'il hadis. Jadi sampai anak ngaji mustalah hadis itu imam paling terkenal Imam Sinten Zuhri. Jadi yang berjasa mengumpulkan hadis itu Imam Sinten Zuhri. Sehingga karena dirintis beliau lahir kayak ulama-ulama besar ahli hadis. Itu selawase dekne ora tau ning kabupaten. Suatu saat dekne diundang bupati rawuh. Niku langsung disurati mbek kanca akrabe wedhus sufine niku. Selama ya Zuhri, kamu harus ingat diberi nikmat Allah, yaitu kamu bisa menikmati ahaditsur Rasul. Anda ditakdir bisa memahami ahaditsur Rasul. Tapi ini kamu nodai karena kamu dekat dengan pejabat. Toh mereka itu hanya menjadikan kamu jisron, hanya menjadikan kamu jembatan yang untuk kepentingan mereka. Dan ini akan menjadi akibat sangat buruk, yaitu di mana saat pejabat salah, ulama tidak berani teriak. Mergo ulama itu sampai akrabnya pejabat. Umat nih apa no? Kutugas mumpung rong kliwat deh. Mam Zuhri mundur tenan. Lah kula biasa yang ditekani camat bupati iki biasa, tapi kula tetep nggawe garis tegak. Nggih, iki biasa-biasa mawon artine nek kadung ulama kanca akrab kan terus entek untunya. Kok memang ada perda-perda yang menguntungkan ulama, misalnya anti narkoba dan sebagainya. Tapi kan cukup ulama kelas B rumah urusan ulama ra kanggo ben parek. Panjenengan ora kegiatan. Tapi ulama sing ditetir di pengaruh tambah lewat pejabat itu kudu cara kula tetap gawe jalur yang enggak kumpul pejabat. Karena itu tadi biar ada balance, ada keseimbangan saat pejabat salah itu ono power, ada kekuasaan di luar pejabat yang diikuti massa. Mikir lagi, misalnya bupati itu kuasa kan karena jabatannya. Punya polres, punya polsek, punya macam. Ulama karena pengaruhnya. Itu nggak perlu selingkuh. Mereka nggak selingkuh terus sempurna. Tidak di aparat pemerintahan, tidak di aparat massa.
Tapi nak tetap beriringan kan enak. Sitok ngurusi negara lewat birokrasi, sitok ngurusi umat lewat kultural. Sehingga yang satu salah, yang satu bisa mengingat. Nah, kerjasama malah ngeri. Malah ulama-ulama dulu rata-rata yang papan atas itu tidak mau. Memang ada ulama-ulama kelas B, sini sing cara kalau dibagi-bagi lah. Baru sini lah, sing ulama stop teko nang kabupaten bareng lopo. Dia teko kadang-kadang, misalnya diundang untuk memecahkan masalah bangsa. Misalnya sampean kiai, misalnya saya diundang, Rembang punya masalah, Gus Bak datang untuk memecahkan masalah Rembang, kita datang. Tapi kadang teko kan orang, mau acara yang keengkean resepsi, ya, anak bupati. Terus akhirnya penyorok kan ngadepi ibunya mutok macak ngimbangi bojone pejabat-pejabat pusing. Orang ulama kok pusing di masalah nganggoni pakaian bojone ulama gento ya ora. Mestine ulama bingung mikir carane umat iki kok ora jatrau piye ta umat kok bento piye carane. Ana ulama kok mikir carane makai bojone ben pantes. Wong dari awal lu kadang ngiraine ra pantes. Entah orang macai tak pegawaian kan? Enggak, artinya apa yang terjadi dari Imam Ghazali, apa yang terjadi? Banyak mudahana. Agama itu rusak semenjak era mudahana. Yaitu kita sebagai ulama mudahana, cara berpakaian kita memaksakan sesuai pejabat. Istri kita pacai sesuai kaum jet set. Nah, ini yang masalah dari Imam Ghazali. Sebetulnya kerjasama dengan Umar itu tidak masalah. Tapi yang masalah akan terjadi mudahan. Lalu kalau ngomongin adil. Artinya adil, saya berkali-kali berkesempatan kenal pejabat. Ya kita boleh kenal, tapi jelas temanya. Misalnya menyangkut urusan bangsa, ala amrin jami'in. Tapi jangan acara-acara engke-engkean, itu apa-apaan. Paham ya? Ini masalah-masalah prinsip. Tetap kalau ingatkan di sini. Oke lah, kita dengan tidak mungkin benci Umar. Tapi ada aturannya saat kita punya masa, ojo sampai diselingkuh, di merger, penguasa. Nggak tersempurna kan? Di aparat, di birokrasi, saya ini dua kiai, saya ngadol umat mati. Sempurna kan ini. Mulanya rausa. Kalau biasa ngomong baik Polres, sampean itu pasukan berani mati demi jenengan aku ya wah Pak umatku semua mati. Cara perang sampai sampean belum menang itu ya, wong semua mati demi aku ya pirang. Kiai harus menjaga. Nyatanya Khomeini sukses. Pahlavi bonekane Amerika, Khomeini nganggo kapasitas keulamaan iso people power, iso gawe gerakno Iran golekno pemerintahan boneka sinten Amerika. Nah, cara mulai dhisik Khomeini kena disuap Pahlavi ra gak iso. Saya bukan niru si Anyanda ya, kita bukan. Tapi betapa ulama yang masih dengan kekuasaannya, kekuasaan khas ulama, itu kalau tidak dimergerkan dengan kekuasaan pejabat, ini punya kekuatan betul, punya kekuatan amar ma'ruf nahi munkar. Tapi nanti ulama dewi melok kan, nyimpen tutup mun. Mana dari sinyurati Imam Zuhri, apa nutup agama? Agama apa buat tutup? Tutup kan enggak agama, nak dituruti kan. Paham ya? Jadi sekarang kiai-kiai yang enggak punya nasab. Iku ngiyai istiqomah 5 tahun 2 tahun. Ini puncak itu uji pengiran. Saya mulai kenal bupati. Nah, kenal bupati, saya mulai perkara. Saya adu ujian. Ayo fatwafikul khairat. Aku makil nasab, wakil nasab terserah. Yang jelas, ayo do fatwafikul khairat. Ketika diuji kuat di. Paham ya? Jadi masalah nasab ya. Niku ngelahirno tragedi mulai menyangkut akidah sampai menyangkut politik, di mana perpecahan Syiah ahli sunnah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah sampai saat ini, itu faktornya masalah keyakinan tentang ulumun nasab. Artinya betul dawe nak kolamul ulama ahadu minan. Gara-gara ulama nulis satu faham dan diikuti secara membabi buta, akhirnya melahirkan tragedi berdarah-darah. Terus semenjak tragedi-tragedi itu banyak kiai Jawa yang memodifikasi perilakunya. Kados Mbah Maksum, Bali Maksum, bapak kula, guru kula, Kiai Memun udah milah lucu kabeh. Mbah Hasyim Asy'ari. Karena trauma sejarah angger kiai tambah sakral, tambah rawan berdarah. Ke pengikutnya mesti siap mati.
Paham ya? Tambah sampean sakral, tambah pingin ngoten siap nopo? Mati. Tapi nek rapati sakral kan. Dia itu juga bodoh apa ya? Jadi mati kalau ada tenanan kan gak iso. Mari dia itu tak nonton tenan gak ada bodoh tenan. Kulo niku ikhlas misalnya nganti mati ana sing udono terus ikhlas. Kulo kan tenan mboten apa. Tak pikir ora ana pengaruhe kulo ora sakit hati. Kulo sakit hati nek misale ra iso taat, ra iso ibadah kulo lara tenan teng ati. Nek ngono-ngono ku ora rasane blas. Ini penting kalau aturakan memiliki karena kita ini mengalami tragedi bahwa tulisan ulama atau paham ulama telah melahirkan berdarah. Sama delok tragedi khalifah mulai penggemar Ali mateni Syiah, penggemar Utsman mateni Syibi, mulai tragedi Umar dipateni Abu Lulu Al-Majusi sampai Sayyidina Utsman sampai Sayyidina Ali. Terus melahirkan tragedi Sayyid Husain kabun terus nganti saniki. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturakan bahwa menyangkut nasab itu dulu ulama itu menulis. Dan sampai saat ini si nganti saiki kuat itu dosane sing ngarang al-kafi fi ahadits ahli bait. Iku mlebu neraka wis swarga sing nulis. Nganti si fanatik ngono ning Zuriya Rasul mergo dekne hadis sing digo Bukhari Muslim tapi jenenge al-kafi fi ahadits ahli bait. Hadis iku nerangno fadhailu ali Rasulillah. Ning kono iku Habib mesti mlebu swarga, wong mlebu swarga agak liwat Habib iki gak iso wae kada. Wis pontek lah. Sampai akhirnya mereka jadi paham Syiah. Sampai tak kok ngomong Syiah mesti gak lepas ke kitab Al-Kafi fi hadits ahli. Intinya paham Syiah itu lahir karena satu paham sing ditulis seorang ulama. Paham ya? Begitu juga ahli sunnah lahir ya paham sing ditulis seorang ulama. Lah nek saniki wonten mursyid to kiai itu sampe nulis panduan. Itu jadi panduan kabeh sama akhir alirane pirang-pirang. Mana dadi kiai ora usah ngarang kitab sing panduan, ngarang kitab sing umum-umum ae. Maksudnya ora usah panduan carane ibadah, carane wiridan, lha-lha gede-gede ngene iku berlebihan. Carane gedhe barang mbok atur. Wong ngono musik ning bar beda-beda padha. Rumah tamu sing gede-gede sing tahlilan tok. Wong sing nggone bar ngrungokno musik gede-gede. Cak nom-nom ABG ngrungokno musik ning kamar dengan sendiri gede-gede. Ora usah pemandu nanti gede-gede. Iku bawaan satu suara mesti wong dengan sendiri gede-gede. Lha boten iki penting kula. Kadang kita ini berlebihan. Misalnya seorang mursyid mandi itu sampai carane gede-gede pas nglafadzno la ilaha illallah. Carane nyekel tangan sampai berlebihan kan, misalnya kayak asyhadu alla ilaha illallah itu musabbihah posisinya begini, terus wayak bidu yadahu dengan isyarat begini, terus pas la ilaha illallah terakhir melengae ngirim ke pas jantung nunjukno kolbu itu kan banyak yang sampai detail begitu napa. Lah repotnya dari detail ini kemudian menfonis yang tidak kayak itu dianggap salah. Nah, akhirnya bolak-balik ning kolamul ulama ahad dominat karena aturan ulama yang dibikin ini kemudian menjadi tragedi. Berapa ribu kejadian perang mergo wong anut fatwane Allah ulama. Wahabi nganti nyingkir ulama ahli sunnah gara-gara dhisik tulisane Abdul Wahab sinten Al-Wahabi nganti saiki dadi aliran Allah Wahabi. Syiah gara-gara Al-Kafi fi ahadits ahli. Wong NU dadi NU mergo tulisane Basim Al-Qanun. Wah kada kitab. Mulane sing era berbasim wis saiki dadi NU Muhammadiyah ora aku salah ge aliran-aliran. Wis wae. Nah kok kula nambah aliran Jalalain ora iso. Ya pokoke ngaji Jalalain, tepaan sing alim lagi Gus Bak sing mulang Gus Bak titik. Tapi sing diulang tetep napa? Jalalain. Nek sing mulang iso ana sing kaya kula digenteni selesai. Sale rukun iso ngalim ladune apa semulang ben mulang. Niki penting kula aturaken nggih karena berkali-kali kita ini duwe trauma, duwe tragedi sejarah karena kolamul ulama. Ini terkenal apa kolamul ulama ahadun apa binas. Mun kula terus nang. Wa yuqalu lakum lan den ucapno lagu maring azzalimun idza ku itu nalikane den pangekno sapa azzalimun
Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Laqad ji'tumuna. Lalu sampean andulah Islam jamaah tabligh niku sampean wawancarane nggih mergo kala ulama. Ngene iku anut tulisane Yusuf Al-Kandala. Ya sama, Islam garis keras ya sama, mengikuti panduan ulama bahwa Islam itu begini. Mesir itu ada garis keras Ikhwanul Muslimin yang mergo tulisannya Hasan Al-Banna. Lainnya kalau seneng model kiai sing uraan sidik-sidik seneng. Pemana kiai ditetir di pengaruh kayak pulau ini ora oleh khusus ora tau salah ora oleh. Bukan di kasus salah enggak selingkuh itu. Kasus sing ringan-ringan Mas. Ya sing kira-kira jatuh ora sedengan kan. Tapi terdiri apa? Kalau lu sak jatuh-jatuhnya rapati jatuh. Kalau lu neng Rembang ya biasa mawon utara keturunan sudah tulanan tetap baik kan mustasar gigi tetap baik kan mustasar. Ya kalau belum jadi mustasar. Tapi usulnya jenengan nopo kesengan atau keragan nopo sarang. Ya usul kalau kiai akan sering guyon atau sosok suci. Ini usul kalau ini kuda. Nah, sing biasa marung ning kopi, biasa ning dalan, sing biasa istiqomah mulang itu tetep mulang. Boy juga aneh-aneh, itu dadi nabi anyar, itu dadi murtid napa? Itu mesti itu tragedi, itu kulo trauma. Kulo sampean taklerno Gusmus, boy tiang-tiang sing nate penelitian teng Timur Tengah. Itu mesti milih gaya tengah-tengah sekuler. Niku trauma setiap kali ana tokoh sakral kok dadi tragedi berdarah. Apa beliau itu anti sama kesalahan-kesalahan individu? Tidak mungkin. Beliau anak kiai, tidak mungkin benci sama kesalahan pribadi, tidak mungkin. Tapi kesalahan pribadi sering menjelma menjadi satu kekuatan sing kok nak fatwa atau keterucut omong wong wani berdarah. Nah, tapi nak kowe dadi kiai ora terkenal sakral kan dia tekno Pak Yai iku. Gak tekno akhirnya kan gak mati sakral. Tapi kowe kiai tenan lho, sehingga pas ngomong penting lalah sakral, sing ngongkon wong kon salat, lalah wong pikiran tenan. Lalu kalau donga mbek pangeran, ya Allah, kalau betul saya dipercaya orang, kalau kepengen dipercaya pasti mesti bener ya Gusti, misalnya ngongkon salat, ngongkon wong maca Quran. Nah, sing urusan dunya keliru Allah. Dan itu yang dilakukan Nabi. Kulo niki ngerti betul hadis. Saya mulai kecil belajar hadis. Dan itu yang dilakukan Nabi. Ya Nabi macam terus sesakral sing sampean bayang. Nabi itu nate ana wong do nanam napa kurma. Niki hadis sok. Do nanam kurma. Kurma ora dikawekno kembange lanang ditakok kembange. Jadi Nabi. Wong senengane kok repot-repot dadak menek kurma ngawekno kembang. Bener rak wis tawakalane pangeran. Kok wae ora wah, apa kan lugu-lugu nurut. Barang nurut rawuh tenan. Orang tenang tuan Nabi, ini kasih tuh kan? Ya Rasulullah, aku anut jenengan ora tak silang kawin kok mboten wae Nabi. Lho, kowe nurut to? Nggih Nabi. Lho urusan dunya ora kowe. Sampai terkenal hadis antum a'lamu bi umuri napa? Lho, kowe nurut tenan nggih, lho urusan dunya ora kowe. Mana kiai jengkel tuh, wong dia ku kere, rezekinya ya angel, tetap enak nang ijazah jalur rezeki dikai ya. Ya ibu rezeki kula kok angel, ini yo engke ditulis ijazah kon moco. Lah foto-foto mandi ra terus, gak ngene iku to apa. Padahal sing sewani wong gawa sepeda motor, kadang gawa mobil, kiai dhewe ora di sepeda motor, ora di mobil, yo tetep ae ngeke ijazah urusan jalur rezeki. Enggak dikai jodoh, ya tolak buala. Yo dikai, padahal kiai ini buala. Mulai bojone judes, duit atau duit. Yo mergo sajane niru Nabi enak urusan ngene. Iku rohku kowe. Aku biasa di tamu Gus. Kula nate di tamu wong Gresik duwe miliar. Korean sering sowan bapak era kula sowan kula. Gus kula niku duwe kasus. Kula montek 0,5 miliar. Niku jenengan dongani ben kula menang. Dan terus dengan menang, kalau untungnya nopo, mungkin kalau suka nih arto, terus untungnya nopo, nak kalau di duit, kalau radi duit ya biasa, selain di duit untungnya nopo, di duit damel nopo lagi di pondok, kalau rara guna di duit, sekarang jenengan namanya, kalau sampean demi duit ngantin tak miliaran, berarti serah gunanya duit kalau rara, kalau terus betul gunanya duit betul, kalau nu kiai, roh gunanya pangeran, kalau tak. Nak gunane pangeran roh.
Karena gunanya duit rara. Dan saya hingga detik ini meyakini demikian. Duit miliaran paling mati ya mati. Saya lebih butuh oksigen, butuh udara, butuh kehidupan yang diberikan Tuhan. Umpama dunia titik dirano duit ya ramah masalah. Umpama duit saatnya apa belum kabeh wong terus mati kabeh. Mboten tuh. Lho, kowe oleh mendhe kok tenan kok gagal. Nggak, artinya kita harus terlatih kayak Nabi gentleman, nak urusan duit roh jeneng. Lagi ya enggak kon manakipan buka toko ben tokone laris ke mulai kula gak ada koperasi pondok ge mengkas mengkis. Cara padha-padha manakib kula mandi ge koperasi pondok kula jalan. Misalnya orang uang pejabat donga supaya jadi bupati, kulo ini dia anak terima daftar PN wis angel ra karuan. Cara donga kula mandi anak kula bangkleng jadi PN. Ya sing jujur. Ya kayak Nabi, barang keliru terus muni, lho kowe nurut to? Nggih Nabi. Yo antum alamu di umuri. Berarti Nabi keliru tuh. Memang Nabi ingin begitu. Dalam banyak hal Nabi ingin tidak diikuti. Bahkan setiap kali beliau pidato mukadimah itu dikul innama ana basarum hukum aku yang manusa kaya kowe. Nate Nabi itu duka teng sahabat teng masjid. Sahabat itu sangat-sangat tersiksa. Jangan-jangan dukane Rasulullah nunjukno beliau gak rido. Nah Rasulullah gak rido, Allah gak rido. Iku Nabi gitu pidato, innama ana basarum mislukum yaghdabu kama yaghdabul basar. Aku yang manusa, kaya umumnya manusa, yaghdabu kama yaghdabul kadang yang tersinggung, kadang yang emosi. Jadi sangat. Kiai saya ingin ngerasa kiai ini, ilmu raman kuat. Ya nak pengiran ngerasa manfaat dia. Cara kula ngerti misalnya kula krungu dengan mulai rasa sebek kula atau beda partai. Kula betul nggak ada mulai raman manfaat. Dia biasa mawon. Ya biasa ya rata-rata nol maksudnya ya rata-rata nol. Rata kula itu terus pengaruhin apa teng kula. Semen senang di pengaruhi rano, senang rano kita ini kan diikat al-hubbu fillah wal bu'du fillah. Kita ini senang kan cara Kanjeng Nabi. Kita ini termasuk 7 golongan sing senang ikatan kita al-mutahabbuna fillah. Kita ini senang kumpul, mergo padha-padha senang pengen. Saman mriki teko demi ngaji Quran. Ya sudah saya anggap jenengan teko seneng Quran iki. Kalau teko seneng Quran jenengan teko seneng Quran. Lah cuma terdiri kita makhluk tentu penjelasannya lewat makhluk ngono to. Mergo nak penjelasannya lewat Allah kok ngaku dadi nabi ngono to. Malah repot kan, gue jelas Allah langsung kan berarti ngaku nabi. Mulane atau lewat makhluk kan ngono. Nah tepan makhluk itu ngono to. Gampang to. Mau jogeman nggih. Dadi tragedi ulama sing memilih jalan terlalu suci iku wis kakean tragedi. Makanya kiai Jawa do milih guyon. Mbak Maksum latem nggih ngoten. Mbak Maksum nak ngaji jam 11 bengi. Niku tengah-tengah ngaji terus yo ngopi. Wong bapak kula murid Mbak Maksum. Ngopi. Dombe ngopi ngaji jebul gede dombe. Apa Mbak Maksum. Kan bar dombe. Tunggu kowe ngantuk pisan jam 11. Nggih Bah dari santri ini. Ya farkau jeng. Napa Bah farkau? Rokok aja. Lu santri rokok aja balik di pondok. Ada kalau santri dikai, tuang kopi itu langsung menang. Kiai santri dikai kopi, tiba kiai. Santri ini semangat ngomong, lo contohnya lalu untuk dia. Lu kalau di sanad mutasil nih, lo dong, contohnya lalu aku dia. Lu guru kula nggih dan ki memon nggih ngoten. Kula nu menangi ki memon dereng ki gede. Nak dalu iki biasa ngopi mek kula. Jam 12 bengi reso turu. Cuk masalah ku akeh. Lah terus budi, Mbah. Baturi ngopi nggih, Mbah, cocok. Gawe. Nah. Nggih itu berangkat dari trauma sejarah. Dari kiai sok suci, sok khusyuk kok melahirno tragedi. Lah nek sampeyan wis khusyuk tetap rada pengaruh. Artinya kalau sampai ini hukum rada pengaruh itu oleh berarti khusyuk oleh. Artinya jadi kecil rada pengaruh terus karparmu, khusyuk jarang khusyuk rada pengaruh rada kan rada akibat. Ya tetap khusyuk mawon nak betul-betul rada akibat.
Lalu terkenal loh, Rian zaman Bali masuk terkenal nih biasa delok TV ngarepe santri-santri itu yo nih biasa. Ya, trauma saja, rata-rata trauma dengan sejarah zaman Khalifah. Karena orang berlebihan mengkultuskan Ali sampai darani ana Madinatul Ilmi wa Aliyun. Sampai andelok lagune Sulis. Sulis itu hadat alu itu kan ya namanya hadat rata-rata pahamnya ekstrim. Kula radarani si rata-rata kan apa? Ekstrim. Ora neng pinter tapi hadat Ali, sing iku ra di Indonesia tapi bahasa Arab. Tapi intinya artinya ngene. Qala Rasulullah nak ana Madinatul Ilmi wa Aliyun batu. Bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa pintu? Jadi nama ada nak kowe seneng Nabi gak iso gak lewat pintu, gak ngono ilegal. Padahal dari pintu nek Ali, jadi gak iso gak jalur Ali, gak ana jalur Abu Bakar Umar. Anane mesti tok jalur sinten? Ali. Jadi ana Madinatul Ilmi wa Aliyun terusane bagaimana Anda bisa masuk rumah tanpa lewat pintu? Pintu kadung Ali. Ya Pak Ali. Repot, apa kata pun repot. Lah kaya toriko no. Berapa konflik antar kiai karena beda toriko? Kabeh ngeklaim muktabah tragedi teng buntet zaman tahun 36 nekakno toriko Tijaniyah dadi tragedi nganti saniki. NU fatwa sitok darani muktabaro sitok ora muktabaro. Lalu kiai-kiai sing nasab dadi kodari ditangkleti. Kenapa Anda tidak setuju Thariqah Tijaniyah? Wah, mari ngaku nak wali ini luwes top di Abdul Qadir, itu tidak bener. Gak terima, gengnya dikalahno itu. Ya, atau biar. Kok adu partai-partaian, adu ketua. Itu wajar. Artinya itu tadi, gara-gara panduan ilmiah, tidak ada tragedi. Untung Abdul Qadir gak ngarang kitab. Orang ngarang kitab malah karu-karuan. Wong ngarang di sejarah lewat manakib sing kultus pirang-pirang. Umpama beliau ngarang diam. Ya. Paham ya, niki penting kula aturaken. Iku tragedi sakniki pun sangat kadang. Ben sampean ngerti kenapa kiai-kiai alim kok punya perilaku sederhana. Niku mergo menghindari kultus sing berlebihan. Sampai wonten karangan sing nerangno al ulama wal auliya yajruna majrunna. Ciri utama ulama dan para wali itu yajru nama jurnat punya perilaku kayak umumnya wong. Nabi itu punya perilaku sing sampean rahasia, rahasia. Nabi itu sayyidil awalin wal akhirin. Tapi pun teng Medina, niku nate Nabi ora di duit. Ya sering ora di duit. Ora di duit itu utang wong Yahudi. Niku hadis sopan. Di tanggo Yahudi. Nabi teng Medina kan tanggane tiang-tiang Yahudi. Utang wong Yahudi. Kayak aku tangi gandum, aku ora di duit keluarga aku mangan apa? Jaminannya apa, Mas? Anak amilu wa sama, aku ning langit dipercaya kok ning bumi ora. Iya cara orang Islam. Iya cara orang Islam, aku Yahudi. Akhire fa'at lafahu dir'an lagu. Nggih. Akhire Nabi jamekno baju rompi perangi. Mulanya agar sampean ngaji kita burroh niku sing digawe dalil anna Rasulullah aslafa dir'an Yahudi. Akhirnya Nabi jamekno ngagunakno rompi. Soal iki niru BPKB dikasih ora kasus. Iku ora perkara niru Nabi. Iku perkara kasus. Bentuk. Akhirnya digawe nang Yahudi. Iku nganti kegawa kanjeng Nabi wafat. Mulane ning tarikh Nabi kabudut itu ninggal bagian ning wong ya. Saking basariyae Nabi. Ya kita basariyae Nabi terima manusa. Mergo Nabi trauma kasus Isa. Yaitu Isa saking suci ini dianggap pangeran. Akhirnya Nabi Isa kok ben diaudit pangeran. Yaitu ketika sampeyan ning ora-ora Masar Nabi Isa sing nyoro. Gak ngono cara mimpin piye wong nganti akhire dianggap pengen. Iku sing disebut ning surat Maidah aan taqul talina sitasuduni wa ummiya ilahi ini mintu asal usul piye to sasa kok nganti usul dianggap pengen. Ya, nah bisa jadi standar qala subhanaka ma yakunuli anaku la malai sali pihak. Gusti niku kula boten roh. Iling kula nak dawuh nggih sing nyata-nyata mawon sing bener-bener mawon makultu lagung illa ama amartani bi ani butuwa rabbi wa rabb. Kula dhewe namung nyuruh tiyang nyembah jenengan.
Soal dadi musyrik darani kula pangeran kula pun mboten roh. Terus wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim. Zaman kula tunggu iki ketoke dereng musyrik. Tapi kalau saya kula mati, mboten ngerti kula mun mati. Tapi intinya kepemimpinan Isa itu melahirkan gaya beliau begitu mimpin melahirkan kemusyrikan. Nah itu yang Nabi Muhammad tidak mau niru. Sehingga Nabi Muhammad sering nonjolno al-Arad al-Basari. Ya podo ben nak jadi kiai terlalu sakral, sak anak turunem jaga kiai Masya Bintullah. Dan itu membunuh para kiai-kiai sing ora dinastimu. Mulane kula padha bojo kula, dik umpama anakku sampeyan orang alim kaya aku ya ora susah. Sementing salat, gak zina, gak selingkuh, nek sampe. Soal Allah ngekek ibune tetep ngalim kok bapake urusane pangeran, tapi nek aku ya ora ndonga ngono. Wis sementing wis sing kiai nasab ben mlaku, sing ora nasab ben mlaku, penting agama mlaku. Sebenarnya aku mati selamat ketemu pangeran selesai. Ora usah mbek dinasti dinasti tang. Kita kiai diam-diam kita mbek dinasti. Ning daerah tertentu kudu bani iki, tiap daerah kok di teritorial. Kayak di macan dhewe terus kanjil-kanjil do mati tenan pikir-pikir. Wah tenang kok. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah adzalimun idza kuiso nalikane sentangena sapa adzalimun lakot citumuna teman-teman teko sira kabeh nak ing kita para hal ijen-ijen emun faridina tu seijen kabeh anil ahli sanging keluarga wal mali lan dunya wal waladi lan anak kama khalaqnakum awwala marrah kama khalaqna kaya oleh gawe sapa ingsun kuming sira kabeh awwala marrah ing kawitane tingkah kawitane nggih periode awal tenan khufatan tegese hale udo kabeh gak berbagian urutan khufatan hale ora sandalan kabeh napa cara kiai Jawa nak marani napa nyakar nyakar urutan tur hale telanjang hurlan tur dereng sunat dereng hitan hurlan napa nak cara mriki wadah dereng sunat niku dereng hitan wa tarabtum lan ninggal sira kabeh mak ing perkara kawal nakum kang maringi ingsun kum ing sira kabeh atau nakum tegese maring ingsun kum ing sira kabeh milal ambal sing pira-pira dunya. Waro azhurikum ana ing gurine pira-pira geger sira kabeh. Mesti sause kowe dunya ya ora kanggo. Fitunya ing dalam dunya biwiri ikhtiarikum kelawan tanpa ikhtiar sira kabeh. Wa yuqalu lan den ucapna lagu maring ikilah zalimin taubihan karana melehno. Manara ma'akum. Manara ningali ingsun ma'akum sertane sira kabeh syufa'akum. Ing pira-pira wong sing nyafaati sira kabeh. Al-asnama tegese pira-pira berhala. Alladzina rubada ngake jamtum kang nyangka sira kabeh annagum fikum suraka. Annagum satune para berhala fikum ing dalam sira kabeh. Efistika ki ibadatikum tegese ing dalam keberhaan nyembah sira kabeh, nyembahi sira kabeh. Suraka ing pira-pira suraka, pira-pira pesaing, pira-pira sarik lillahi kedua Allah. Takot to agenakum. Niki kira Imam Suyuti ngangge rofa. Berarti lakot takot toa teman-teman jadi putus. Apa bainukum antar sira kabeh. Nak kira kita bainakum. Berarti nak maknane nggih lakot takot toa. Teman-teman jadi putus. Nggih putus-putus. Apa hubungan bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Apa sing putus waktukum hubungan sira kabeh. Tasat tata tegese dadi rubah atau dadi putus apa jam hukum kelompok sira kabeh. Wa fikira atin lan fikira atin lan nasab werfun dadi dorof. Waktu hukum tegese hubungan sira kabeh benakum antarane sira kabeh. Wa dalalan dadi ilang idzabat tegese ilang agum sing sira kabeh apa perkara. Kuntum kang ana sira kabeh umuna nyangka sira kabeh. Utawa nyangka utawa menduga sira kabeh fidunya ing dalam dunya. Min syafaati sangi syafaati asna. Inna wa satamna Allah falikul habbi zat sing mecah bebijian. Esa kul habbi tegese sing mecah bebijian anin nabat sanging tanaman. Wan nawa lan nawa anin nakli sanging kurma. Ya nawa ana sing manane kulit kurma, sing manane biji ge sami. Yukhriju nguripna sapa Allah al haya ing barang urip minal mayit sanging barang mati kal insan wa ta'ir. Manusa mek manuk minan nutfah sanging mani wal beda dilantok. Ya pitik kondok dok ya kok pitik. Wa mukhrijul mayit minal hayy. Lan sing ngetokno barang mati ayun nutfah wal beda minal hayy sanging barang urip. Lalikum de mengkon-mengkon kabeh ayil falikul mukhrij tegese zat sing ngetokno iku Allah. Fa ana moko hale kaya apa tu fakunaden ing ana sira kabeh. Fake pamoko hale kaya apa tu srafuna den ing ana sira kabeh anil imani sang iman.
Ma'aki amil burhan semertane jumenenge pira-pira dalil. Falikul isbal te Allah widat sing gawe esuk utawi sing mecah esuk. Masdarun iku masdar bimakna subhi. Esa ku amu di subhi tegese sing mecah cagak-cagak utawa napa cagak lur subuh kados wa te amu di subhi wa awalu ma kawitane perkara yabdu kang pertela puma minurin nahar saking cahayane siang anjil mati laili saking petenge bumi. Wa jailu laili lan dat sing gawe bumi sakanan ing ketenangan. Pasune ingkang tenang di ing dalem al-fal makhluk menata api sanging kepayang. Wa samsalan sing gawe srengenge wal qamar. Binasti kelan den napekno atpan kali di atasno ala mahalilal ing atase mahale katale. Nah kira iki tenan wa jailu laili sakana wa samsal qamar napa husbana. Kali dadi hitung-hitungan, hisaban tegese hitungan lil awqat gede pira-pira wektu. Awil ba'u utawa tiba umati batun den buang. Wa utawi dawa khusban anu halun dadi hal min muqaddarin saking lapat sing den kira-kirano. Ayat driyani tikse lumaka apa samet lan komarbu khusban ing lan perhitungan. Kama fi ayat Rahman kaya ing dalam ayat Rahman. Lali kalimat kur mengkono kabeh takdirul aziz iku dadi taksir dat sing agung fi mulki dalam kerajaane wa alim berting bisa bi kholqi lan makhluk apa. Wa ya wa ala kita jala ingkang gawe sapa ladi lakum kedhe sira kabeh anu cuma ing pira-pira lintang. Ditadati supaya untuk petunjuk sira kabeh dia kan ujung fi mati bari ing dalam kepetengane pira-pira kepetengane daratan wal bahri lan segara fil asfar ing dan pira-pira kepergian. Pas fasallah teman-teman nafsul ingsun ay bayanna tegese jelasno ingsun ala ayat ing pira-pira ayat. Ay dalalati sing pira-pira barang sing nunjukno ala kudratina ing atase kekuasaan kita. Di kaum maring kaum ya alamun kang ngerti sapa kaum. Tetep baru nanti sing angen-angen sapa kaum. Wa ta awal alladzi tat ansaakum kang gawe sapa ladikum sira kabeh khalaqakum sing gawe sapa ladikum sira kabeh min nafsin saking jiwa wahidatin kang siji ya tinafsin wahidah wa adam famustaqar mongko utawi sebagian iku tetep nah Imam Suyuti kira ain famustaqir mongko utawi sebagian iku tetep mingkum saking sira kabeh firrohim ing dalem rohim wa mustaudaun lan utawi sing sebagian iku den tinggalno mingkum saing sira kabeh disulbi ing dalem igawa kase wong lanang. Wa fi qira'atin fi fathil qaf. Qira'ah kita famus taqar. Makane kororin tegese nggon tetep lakum kedhe sira kabeh. Kot fasulna teman-teman nafsul ingsun al ayat ing pira-pira ayat iki kaum maring kaum ya guna kang padha paham sapa kaum. Paham mak ing perkara iki kan den ucapno apa malah maring kaum. Wa wa ti Allah alladzi dat andale kang nurono sapa lagi minas sama isangi langit maring bumi. Fa'akhrusna mongko ngetono ingsun fihi ku tetep ing dalem dawuh fa'akhrusna iltifatun ta iltifat anil waibati sanging domber oleh gawe ngetokno di sebab mae bil mae tikse sebab bani nabata kulli syai'in ing tanamane saben-saben perkara yang butuh ingkang tukul apa sih fa'akhrusna mongko ngetokno ingsun mili sanging nabat ayin nabat sing perkara khadiron ingkang ijo di makna afdar kelan nganggo maknane ijo nukriju kang ngetono ingsun minggu saking akhdar utawa khadiran ai minal khadir barang-barang sing ijik hablan ing bebijian mutarokiban ingkang napa saling tindih saling bersusun niku jar kabut tegese tumpukan apa badu badan saling niku lho nggih saling bertandan niku kasana bil kita kaya dene tangke-tangkene gandum utawi jagung wanahwi wa minan nakhlilan iku saking kurma khobarun wa yudaru lan den gawe batal niku saking dawa menan nakli ngintol iya saking tandane nakal sok cara iki namane to iki mancung no awalu mate kese kawitane perkara yang rujukan keluar apa ma minha saking nakal wal mutadau te mutadau ngene wa minan nakli kin anun utawi pira-pira tandan arojin itu kese pira-pira tandan daniatun ingkang parek koribun kese parek apa badhe sebagiane ikilah napa daniatun utawi sebagiane nakal mimbatin saking sebagian sing liya wa prasana ngetono ingsun bihi iklan nakal jannatin ing pira-pira perkebunan basatina tekse pira-pira perkebunan min anabin saking pira-pira kurma anggur anak anggur wa zaitun lan zaitun wa rumana lan ruman iki kuno manane dilimo mustaqian hale serupa apa warokuhuma apa jenenge daune ikilah zaitun lan ruman halun wa ghairu mutasabinan ora serupa apa samaru apa buahe zaitun lan ruman
Ungguru ningalono sira kabeh yang khotobun nazara tibarin. Ing ningali angen-angen ila samarihi. Maring buahe ikilah kulim sifat kisah wal mim. Wa bidam mihima ila tumuri. Sebagian qiraah mboten samarihi tapi tumuri. Bahwa di Jawa samar jamu samrotin kata jarotin sajar wa khasabatin khusyuk. Ida asmaron alikane dua apa ila samar awal lumayab dua kaifawa. Wa ila yang hilang maring matenge. Yak duri sing jelas sing ketok. Nafsi dikse matenge dua ida udrika nalikane iso ditemui apa yang iki kaifaya ukhali kaya apa bal. Tapi dari itu satane mungkon-mungkon kabeh ayat ini dadi pira-pira ayat dalalat. Tegese dadi petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kekuasaan Allah Ta'ala ala ba'si ing atase ba'as. Ing atase bangkit saka kubur. Wa ghairi lan yani ba'as. Ini kaum ini kedhe kaum minuna kang iman sapa kaum. Khusus den tertentokno sapa kaum minun dizikri kelawan katutur. Li analum krana sak temene kaum iku al-muntafiuna sing ala manfaat kabeh dia kelan ikilah kabeh ayat. Fil iman ing dalem iman bi khilafil kafirin halim berbeda ni pira-pira wong kafir. Mun iki kula terangaken iki sing mulai masalah falak mulai napa. Ini insyaallah kula ngaji Januari normal gitu. Terus kula insyaallah ngaji Januari itu biasa di atas tanggal 24 insyaallah. Mergo niki kan tanggal Desember niku wonten Natal. Nek cara fikih ditakokno, hukum wong Islam muni samar Natal piye? Pokoke roh kula nek tanggal 20 Natal cuti. Mbok cutine tahun napa? Baru. Ini kalau terang-terang. Niki ketok bener teori ini Imam Ghazali. Jadi Quran diturunkan niku dalam periode 23 nopo tahun. Lah wong Islam sakniki, niki sing hafal-hafal Quran rumono. Wong Islam sakniki niku tahu-tahu nampa 30 juz serentak. Kaya kita wis ngalim lah. Niku rak nampa 30 juz serentak. Akhirnya mati rasa. Misalnya kalau ini mau baru bakat ilmiah kelas tinggi tentang nasab, tentang psikologi nasab, betapa tragedi nasab iso berdarah. Terus saya Allah bakat pakanan. Lo nanti tidak dari guru-guru kulori. Di guru kulo dua sanad nganti ke Imam Ghazali nganti ke Kanjeng Nabi. Niku wonten istilah meskipun tidak hadis sahih tapi mun dadi istilah. An-nasu a'ga'uma jahilu. Manusa iku musuhe barang sing ora roh. Di santri sing ahli falak iku gething nahu. Sing ahli nahu gething falak. Padahal gedhe iku perkarane disetir ora i. Nak bagi sing bidangi atike ora karu. Pakanan nggih ngoten. Kanggo wong sing melarat niku sangat berarti jenenge beras. Nak ngono ketika Allah bakat pakanan, kenapa Allah cerita termasuk nikmat itu gawe udan. Nak iso udan wong kelar mana? Itu bagi wong melarat. Itu peristiwa besar betul sing jenenge bakat napa? Pakanan. Bahkan Allah sering ngendikan termasuk Islam. Islam itu apa? Falak tahamal aqobah wa ma adroka mal aqobah. Faktu rokobah. Au it'amun biyaumin bima ubah. Termasuk ciri utama Islam itu adalah gelem sedekah pakan. Cara Indonesia di beras. Jadi ora sedekah rokok, tapi napa? Beras. Nah, wong santri-santri ku antar kancane sedekah rokok ku seneng. Nah, beras keberatan. Dalam rokok sing rokok berapa enak. Beras atau anake itu bojo. Mulane Quran awit amun fi yaumin dimasuk. Boleh menyangkut pakanan. Niki bersamaan roh, kenapa Quran turun 23 tahun? Lah pakanan niku butuh musim. Musim panen niku butuh rendeng. Butuh musim hujan, musim kemarau, musim. Sehingga nek kene Quran cerita aku gawe wasam sawal qamar niku husdan. Niki bersamaan roh, kenapa berbakat ilmu falak, bakat pakanan, mergo pakanan itu butuh musim. Musim gantung posisine matahari berem rembulan. Ini sing disebut ning ilmu falak, matahari nyelesekno putarane iku lambat. Gini ku setahun ping 4. Terus 2 minggu nalika tatawalladu al-fusulul arba. Posisi matahari nglairno 4 musim iku al-kharif, as-sita, as-soif. Terus nopo nak sing tenggene Eropa ya tambah 4, nak teng Indonesia dadi 3. Nak bulan nyelesekno putarane per bulan.
Ya mulane rata-rata selisih Komariah ambek Samsiah rata-rata per bulan itu meh 2 hari. Mergo Komariah iso 29 ben sampean belajar falak. Wong anak tuh ada umat jadi mergo manusa mung santri paling seneng bakat Allah. Mergo ape go kalah-kalahan tawakal mbek muni tebir. Jadi bakat Allah ini ati elek. Wopo ae pasrah Allah, maksudnya dene nek kasus yo sawangane ra salah, sing salah pengeran. Di bakat Allah terus niatnya mesti apik, ora mesti. Mulane santri paling semangat ya bakat Allah. Gombok ora alasan kerja ya muni tawakal ning pengeran. Nggo di kasus nyalai wong kabeh kersane pengeran. Ra iso napa ya anak bojo dari kersane beneran. Bakat sampe digo kalah-kalah. Mulane kula setuju ono DPR muni. Masalah itu tidak ada yang tanggung jawab. Memangnya kita mau nyalakan Allah? Kabeh kok lempar tanggung jawab. Masa kene nyalakan apa? Allah. Mohon kula terangno tentang falak. Sehingga Quran bakas falam itu bulan balen. Bulan balen ini Quran nganti dadi ilmu. Misalnya Allah zaman Nabi Muhammad ya salunaka anil ahillah qul ya mawaqitu linnasi wal hajj. Tengene disulat ya wonten. Waladzi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adad sinina napa wal hisab. Tapi ilmu hisab falak ku sial, pondok salah iku pondok paling ra seneng hisab. Mergo santri ku kan paling pantangan matematika. Dimulai kula riyen sekolah ngger pelajaran hisab kira ana di sekolah. Padahal ilmu hisab itu satu-satunya ilmu pondok sing diakui dunia kampus. Zaman Kiai Rehan niku Kiai Rehan Kudus itu nganti tapi untuk gelar dokter honoris causa mergo falake dianggap aku. Nah Quran bakat falak itu detail. Termasuk detail sampai nak falakku paling enak nak tafsir munir Banai Banten, Senawi Banten. Kulo nu belajar falak itu betul ngangge jurusul falaki yang ngangge tafsir munir. Mergi kulo nu jalur Quran. Jadi saya belajar falakku tidak lewat falak, lewat tafsir munir. Sekarang Senawi Banten. Niku ora ahli falak. Boy sampean cocok rasa to ngaku ora kiai order, ngaji kok nuruti selera ora, soalnya tak omongno aku ora kiai order. Dia order rak ngono. Ngapa haji ini al-hajil mabrur oleh selalu jaga di dalam jannah. Gua nak ngomong kawin gua min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum. Oke order. Puancet. Pidatone puancet. Gua nawae pidato Idul Adha ya. La yana walukum wala dimau wala kiana takwa minkum. Nah pidato Idul Adha. Mergo nek ina atau nakal kautar kan terlalu populer. Itu kan gak ketok ngalime. Singgolek sing rada aneh-aneh sithik iku. Wa ya ana Allah apa? Luhumuha wala dimauha wala kiana takwa minkum. Teng desa kula, kiai ini sakniki kan kula. Iku tangga-tangga tak kandhani. Korban niku ora kudu wedhus poel. Korban sing diarani korban wedhus poel sing umure setahun atau 2 tahun sing untune wis coplok. Iku sing diarani korban. Tapi Idul Adha niku cara fikih kesunatane kudu mayoran. Dadi sing ra kelar wedhus yo pitik tendok, sing penting mayoran kabeh. Ya tak syariat. Kula nu pun 2 tahun nyembelih wedhus itu. Lah aku terkenal ngalim ora ono sing bantah, enak terkenal ngalim. Enak terkenal ngalim kan enak, ora ono wani bantah. Ya kok kita niku kelangan ilmu kakean. Gara-gara katut wong bintu-bintu. Asli dawe Nabi, niku ndak begitu. Kita kudu korban standar. Gini ku nak sing darani udhiyah, kudu poel. Sing darani udhiyah. Tapi ketika ndak bisa udhiyah, iku Nabi ngendikan di hari-hari itu yaum uklin wa syurbin. Sing penting menjadi hari pesta. Sehingga diharam apa? Puasa. Sebab itu mulai zaman Nabi sampai ulama-ulama sing zaman era waras. Niku ora kurban lah mesti mayoran ndok mbok pitik. Sementing anake gak ngiler, bojone ora ngiler, arep-arep kebagian daging. Lah tangga kula tak kandhani santri-santri kula tak kandhani, pokoke ndok lah kudu masak mayoran. Padha kula tak kurbani wedhus wedok. Njarak pancen kula sing penting saiki dan tangga-tangga kula iki wonten guru-guru. Gus, kula nak wedhus wae ora cukup. Wedhus cilik lah ya cilik nek gede. Ndak, gara-gara memaksakan udhiyah, terus liyane gak korban, gak mayoran,
blas. Akhirnya arah kebagian geremeng kiai ini untuk sapi orang nyiprah. Akhirnya malah perkara. Nglahirno wong tomah, nglahirno cah cilik ngiler. Saiki ora enak. Akeh pasar adol daging adol wedhus. Misale kok rugen kere lah kan iso 10.000 tuku anake gua. Sementing anakku gak ngiler. Iki cara kula wajib. Jadi sing ra duwe niku ora usah korban tuku daging 10.000 sing penting anak bojone sampean gak arep-arep dikei wong. Wong wani ngomong ngeten. Mari pancen enak. Jadi kiai terkenal alim enak. Jadi kiai gebrakan ya aman-aman ae. Sing wani sapa? Jadi apa? Kula menangi pas wonten tiyang korban ora kuwal. Lho, iki aturan konti dari sing niku ditus bagus derek-derek. Enak wong Jawa, nak wong alim dari derek. Enggak, tapi niku tenang ya. Memang yang sesuai standar udhiyah ya, sesuai standar udhiyah niku wedhus poel. Tapi itu tidak mengurangi kesunatan hari itu berpesta. Man sama anak ngaji mu'en, ngaji wahab di hari-hari Idul Fitri atau Idul Adha wa yusannu tausiatul ahli bis to'am. Pokoknya keluarga dimayori pakanan. Mergo maksudnya Nabi diharamno poso ben wong hari itu pesta. Lah apa gunane diharamno poso jebule anane tempe gotong men. Anakem wis diharamno poso jebule ana sego madu wek tempe gotong. Ngono lho kan. Wah, dadi sesuk tuku wedhus. Mboten iki penting kula terang. Dadi kita iku gara-gara anut fatwa-fatwa bento, nak ora kelar korban terus ora blas. Padahal cara kaidah fikih al-maisur wayat kutubil ma'sur. Nak ra iso sing gedhe ya sing cilik ora kok terus blas ku kemproh, wae blas ku kemproh. Ora kelar sedekah sak juta 1.000 ya ora, kok 1.000 ya ora kemproh. Ora blas ku kemproh, wae ora blas. Jadi jenengan jeng ben tanggal 10 Idul Adha niku kudu ya masih minimal ya tuku ndok sak kilo ta apa ben anakku areken bojomu wis dek gak usah arep-arep dikeki kiai tangga wong sedurunge tukarane ra ngekeki meneh bar tukaran. Teng desa perkara korban kasus. Kulo nu nate anyaran kiai apa ana tangga, Gus kula korban sapi atau gedhe mari fitnah. Ojo kaya aku Waduh, saya mari fitnah malah sapi ya. Nak korban itu saya rapati gede-gede, misalnya titik sandok. Nak sapi mari fitnah. Wonten kasih juga, ben korban gula sapi. Ampun. Ojo nih gonku, kegedean. Bingung begini. Waduh, saya mari fitnah apa? Sapi. Korban itu pinter. Kalau imannya bedin dengan cangkemunya sudah kau iman jadi ayam. Kau mulai kalau korban tangga muka mudi. Beneran nasi saksi sobe gue loh. Terang begitu, lo tenang. Aku agak potongan kiai itu dengan daging, potongan kiai ikhlas. Saat ini gue di tradisi, kiai sedang populer ke pulau barang, tutup menang-menangan untuk korban 5 lagi populer. Ya nolak barang ben macam murah. Malah tuh keren-kerenan. Kiai itu rapati agak pengaruh itu untuk pedes sitok. Nah itu pengaruh gede untuk pedes li. Ibadah juga keren-kerenan. Kowe kudu mikir, nasib menjadi kiai kok mesti dikorbani atau korban ngono lho. Iki sing perlu dievaluasi. Padahal mulai ngaji ro aliyatul ulya, khairun aliyati subhan. Paham ya? Niku kula jadi cara kula itu kesalahan tragis. Jadi Idul Fitri atau Idul Adha itu keluar wong nabi piyambak. Nabi itu kan gini, nabi basariyah sekali. Nabi nak ngendikan korban itu kudu ngene-ngene. Maksudnya sing diarani udhiyah itu harus ada syaratnya. Ora oleh pijak, ora oleh pincang, umurnya harus sekian-sekian. Tapi Nabi nanti ngendikan menyangkut sholat Jumat. Kudu dari syariat fatwa kula. Nabi pernah ngendikan menyangkut sholat Jumat. Wong sing teko awal iku padha karo mbek korban unta. Sing rondo akhir padha karo korban sapi. Rondo akhir meneh wedhus. Rondo akhir meneh rondo akhir meneh ndok. Iku bukti nak korban iku ora kudu sapi, iso ndok. Tapi memang secara fikih harus tetap udhiyah sing memenuhi kriteria napa? Sing diarani iya.
Tapi yang perlu kita sadari, niat pertama udhiyah ben ora hari pesta. Mergo wis kadung diharam napa? Poso. Saat anak bojomu wis haram poso, jebule anake sego mampu. Ambek jajan wingi oleh tanggane bar resepsi dingak-tengok. Saat ini kita di sekolah nyai kan lebih 2 tahun. Polanya merubah. Ini wonten guru SD buat sampai. Kak aku duitku ora cukup. Tapi kalau tetap kepengen ngamal kasih terasa. Kalau nak berdiri sekolah kan narang tak juta 200. Nak serap wala 200.000, 300.000 cukup. Jadi juga wes sebelah. Tapi udah ngomong aku kok darah nih ngolah no korban itu sebelah sampean dewi bagian tonggo-tonggo. Tonggo-tonggo titik-titik. Lalu ini titik, jadi titik itu sampai gimana di keluargamu. Saat ini terkenal berarti. Enak kiai ini kesbal. Damai kiai itu. Ciri utama kiai rahmatan lil alamin. Kiai kok ngengel-ngengel. Wong ape ngamal kok disyarat sing larang. Iku ora mbok turuti kiai model ngono syaratnya ra trimo sing poel yo ning dekne bareng. Kiai model ngono iku nak mbok turuti ora sekedar syarat poel yo poel lan ning dekne korbane. Abi nak korbane kiai yo difatwani mbok piye itu. Jadi kita ini menghilangkan tradisinya Nabi. Nabi dulu itu begitu. Jadi Nabi ngendikan wa Idul Fitri Idul Adha wong-wong kudu yaumu idin, yaumu uklin wa syurbin sehingga diharam nopo. Sampai anak ditemuin gimana? Apalagi sekarang mudah sekali. Misalnya wong larat ora kelar tuku wedhus, mau tuku 10.000 untuk daging wedhus. Misalnya nandok anak kan, Pak wong kepengen ku daging mbok keindok 10.000 tukokno daging. Kan mudah sekali ya. Mau nulis cerita selingan menyangkut udhiyah. Ini kalau nerang kepala. Lah masalah makanan. Itu kenapa dibahas Quran? Makanan itu penting. Sampai PBB Mbak sering kebingungan ngadepi pengadaan makanan. Makanan kaitannya dengan musim. Musim kaitannya dengan ilmu falak. Mereka tengah ilmu falak itu ditebak. Nak musim ini sering ini posisinya ini. Posisinya ini nggak ada musim ini. Mulanya Quran cerita sedurungnya cerita masalah makanan cerita wasam sawal komaron apa? Husbanan. Jadi dengan wis dihitung musim secara akurat lewat ilmu falak, kowe iso nentokno musim tanah. Paham ini kula balik kenapa Quran diturunno 33 tahun? Karena per ayat itu ngandung hikmah ilahiyah. Termasuk ayat tentang musim. Ayat tentang musim terkait sampai putarane matahari lan bulan. Mulane diarani as-samsu wal qamaru bihus. Matahari mbek rembulan iku dadi musim. Berhusban itu dadi hitungan falak sing nentokno musim. Mesti bariku pengenan bakat pakanan. Mulane tulisane wan najmu wasadaru napa ya? Tidak. Tapi iki dia sama. Berwasam sawal qamara husbanan engko terus cerita masalah hasil tanah. Lah saiki ana pemanasan global ini sama. Lah Quran dina Komaria mbek Samsiah rata-rata cepet. Komaria, mergo Komaria saged 29, saged 30. Sementara Samsiah saged 30 siji. Sebab niku Quran berarti tiap tahun rata-rata selisih pinten dina. 9 dina nggih. Pinten? 11. 11 ora mesti, 11 ya mboten mesti. Antarane 9 sampai 13, mboten mesti nah 11. Sebab itu nak sampai hitung, jadi kita ketok nak Quran mulai sing ngaji Quran mau nuruti nafsu, seneng tawakal ya. Kadang ini nakalan aja. Mulane Allah ngendikan wala bitu fi kafihim salah samiatin sirina wadagi napa bisa. Jadi ashabul kahfi iku manggon ning gone gua 300 tahun. Tapi ana terusane ayat wadagi bisa iso ae 300 tahun. Mergo nak dihitung secara Komariah Samsiah, nak per tahun selisih gitu 11. Ya antarane 9 ora mesti 9 sampai 13. Niku kan iso dipengno. Kali 300 tahun kira-kira jumlahnya iki mes apa niku? Mes sarang napa? Artinya selisih Komariah mbek napa Samsiah. Iku 300 tahun atau dihitung 300 sangat tahun. Mergo mesti tiap bulan ini kan rata-rata iso selisih 1. Mergo Komariah saged 29, sementara kan saged selisih 1 loh. Misalnya 29 mbek 30 kan selisih 1.
Lah anak sama likur pas samsiah 31. Kan 2 hari itu. Berarti rata-rata kan tanggalnya itu lebih. Kan cepet Komariah kan. Berarti jumlahnya samsiah lebih besar. Dari mergo iso 30. Mesti 30 atau 30 siji. 30 siji. Sementara Komariah saged 29 ora iso 30 siji. Jadi penting kalau aturakan tentang mereka. Iku nunjukno nak Quran itu detail. Buah tawakal itu detail. Buah tanaman gitu detail. Bahkan ilmu kita gitu detail sampai orang muni mau si salah ngatin sini tapi napa buat dadu. Tapi masalahnya sing roh detail itu semari perkara kowe ora paham. Wong cara pikirane santri bakat gua tabul kahfi ku ora kok ilmiah iki. 300 tahun ora. Asune jenenge ket betak. Bapakne ngomong ra kok buang lah iki terus mandekno dukun ora bali. Kiai Jawa sik seneng nulis kismer ben omahe ra kok modele gak ilmiah sing ditibar ora ilmiah. Padahal menyangkut Ashabul Kahfi itu banyak pakar-pakar sejarah yang kagum dengan Quran. Wong lahir ayat Ashabul Kahfi. Iku mergo wong Yahudi ku takok mbek Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, ada seorang pemuda, ada sekelompok pemuda yang demi imannya delik ning gua. Nak kowe nabi tenan ya roh ceritane." Jadi iku nggo uji kelayakan Muhammad dianggap nabi. Terus dari Kanjeng Nabi, iya besok tak ceritani. Nabi lali ramuni insyaallah. Akhirnya dinang pangeran iso rek cerita. Selama ini Nabi kan kok plek mbek Jibril, akhir muni besok begini Jibril teko. Namane kok akrab Jibril ora akrab. Muni yo PDA, ya Nabi ora iso apa-apa wong umi. Nabi ora iso apa-apa wong umi. Tapi tetep ae pede mentang-mentang sok plek mbek Jibril. Mentang-mentang kok akrab sinten? Muni ya sesuk tak critani. Jibril ora teko-teko Jibril. Mati pirang-pirang. Kila iki ora video, kila 40. Sing takok musuh wong Yahudi. Oh, Nabi apa mati boleh ra iso. Akhirnya Jibril teko ngamuk iku wala takulan alise inni fa'ilun dari kagoda billah. Jadi orang cerita Ashabul Kahfi ngamuk. Muni ojo muni sesuk. Muni insyaallah barang Nabi. Akhirnya terus sampai saiki dadi sawah mungkin iki. Kiai diundang sakit tidak wali matur nurut insyaallah teko nah iku. Tapi kok ora ditakoki niku napa wonten niku keluarga mati tapi desane nggih insyaallah ora dikiri umat artinya apa? Quran itu detail sekali. Ashabul Kahfi ceritanya detail sekali. Tapi buh kena setan kondi ora gandian ki Jawa dadi Ashabul Kahfi dadi jimat. Mulu sak jenenge roh, musalmina ilmina roh kabeh. Asune jenenge kok roh ana jenenge kene. Jari sapa? Ngira takoki jari sapa? Wong nek tafsir lu Ibnu Abbas dhewe ra darani kene. Sing darani kene memang tafsir kena terkenal, tapi delalah masih apik malah diyakini. Ada jenenge ada roh musalmina ilmina suwopo roh. Ada terus kit mirip didapat ning tengah, mergo terkenal bakal burung badi tung biro aidin apa? Bilasis. Orang kita kuliner detail meripati asune jenis ngene rupane asune jenis ngene. Ya cara sangemel ada roh dhewe, cara kok ora. Tapi nak yang ilmiahnya kayak Imam Nawawi Banten, Nawawi Banten itu cerita itu. Yang dicari itu wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina wadadu bisa. Kenapa ada wadadu bisa? Kenapa tidak hanya 300 tahun tapi juga mungkin 9? Terus dihitung, salah sumiatin sinina itu hitungan iki, nak wadadu bisa hitungan iki. Mergo Komariah Samsiah per bulan selisih sekian. Berarti per tahun rata-rata selisih sekian. Dan dari selisih itu kali 300 tahun jumlahnya 9 tahun. Ya, tapi santri jenis Komarudin kan gak urusan kan. Akhirnya kiai-kiai jimat, iki gunane iki. Nah diwajah ping 100 kasihate iki lho semari perkara itu. Kulo mboten nanti jimat mboten, tapi piye kok ya ilmiah dulu lah. Ya artinya ya ilmiah dulu. Soal kok ana kasihate
Tidak kasih tahu. Ya rai so dari omah kena kopong terkenal lu nak. Omah ditulisi jeneng Ashabul Kahfi. Omah itu betul nama. Kopong anak sering masak. Sering masak. Gak-gini duit sering lagi duit. Kopong butuh 2 tahun. Ya artinya butuh kehidupan dapur lancar. Di duit ada tahu nama. Kopong. Paham ya? Terus ayat Quran ini kalau eling nongki terutama sing intelek-intelek nggih. Masalah sekarang di kampus di mana-mana itu Quran diturunno 23 tahun. Kita nanti langsung nompo 30 juz. Iku secara akademik kita juga jelek. Akhirnya terbebani untuk memaksakan paham 30 juz. Sehingga kita meskipun mukmin kadang mbek Quran kok biasa-biasa wae ini kok bakas bibisian, bakas makanan. Tapi andai kan kamu menangi turunnya ayat ini, itu peristiwa betul yang namanya makanan terkait dengan musim peristiwa betul. Coba sama takut orang Ethiopia, orang Rwanda, betapa pentingnya makanan. Sampai PBB juga sampai gawe tim yang khusus pengadaan makanan. Itu besok pentingnya bakat makanan. Makanan terkait sampai dunia sains pengetahuan itu kaitannya musim. Musim saya ini terancam karena global warming, pemanasan apa? Global. Ini penting, santri kudu mengikuti. Karena piawai musim terkait di asam sual kaum madu khusban. Dan saya ini musim terancam lewat pemanasan apa? Kalau ini musuh jagungan ambil alih kalah. Ini guru ini Galukman. Tak. Jagungan bekuro. Saya gus beri gus. Walaupun jagungan begini ada sih. Orang bolak balik tukaran dek kiai dek negara gara-gara ngitung pulau pisang itu kelira-keliru akhir-akhir ini. Nopo bulannya wis temper. Pulau itu ahli falak itu kok keliru-keliru. Nopo bulannya sing pun boten tertib. Ukurannya itu. Terus dari Gus Maru masih gini. Mosok teori falak melibatkan bulan penceng barang. Saat ini ahli falak mulai kerosok. Dibuat itu nih loh. Kalau ini delok BMC nih, Badan Meteorologi dan Geofisika. Niku ketuanya nggak tahu nih. Iya, pokoknya sudah mulai 6 tahun terakhir ini pola musim itu tidak terdeteksi. Ya kok jadi sudah mulai semper, tergege bola itu semuanya. Terus mulai tikut lah cara. Nah cara dia ikut dong, amat kiamat. Ya gitu, sekarang alim-alim itu pertengahannya itu. Jadi itu mutua alamatnya. Kiamat gak siap, tidak bakas kisahnya gak siap. Ternyata bakas parti kiamat itu terus. Semua ilmiah pokoknya sempurna nanti. Ya, semacam alamat kiamat. Dunia itu. Nah, itu sih rasa kiai, tadi le roh bah. Dunia itu. Ternyata kok melok itu umum saja. Jadi saat ini udah mulai bingung. Hari salah tuh mulai bingung ngitung. Nah, tanggalnya pancet. Jadi misalnya ya garis rembulan itu sekian. Garis matahari sekian. Kalau saat ini Arab Saudi ini mendadak tuh merumuskan tanggal Arafah mendadak lu. Dari asumsi tanggal pinten kan udah mendadak ini Arab Saudi. Nonton Arafah itu kan maju dari keputusan apa? Gue bingung gitu. Makanya akhir-akhir ini sahabat ya kan beda terus bingung. Bola ini deteksinya hanya dari akar diarani irtifak. Ono sejarahnya orang derajat, ono sejarahnya orang derajat setengah. Saya kan kifah modern, orang dihitung orang derajat tak derajat. Dihitung pokoknya ada besok kaki langit, dianggap selesai tugasnya yang kaki langit, mulai naik, wis hitung tanggal 1. Cek diruyah, cek ora, cek MK, cek ora. Mereka kebingungan, nonton standar. Lah tanggalnya pancet tapi musim tidak mengikuti tren tanggal itu. Misalnya kan bisa kan ditulis ya, misalnya Sumbulah Saraton musim ini. Saat ini buatan ngeri. Corong Jawa bisa kan sampai nyingkat Desember gede sumber. Mereka jadi tren agar Desember udah. Ini terembangan seira udah. Bingung. Tangga-tangga pulau, gue kadung tuku gabak rana udan. Waduh. Tapi model takbi ini gue luwe roh jenengan. Nah intinya itu, ya itu tadi malah ngendikannya pangeran. Ini bersama ngerti Quran, bakat pakanan, atau setumbuhan itu terkait kalian wasam sawal komaron apa husbana. Dan itu artinya terkait kita tahu ilmu hisab. Nah, ilmu hisab itu disahkan Quran. Ini itu waladhi ja'ala samsara apa
dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina napa wal hisab. Tapi ngene ku ilmu hisab nu ilmu sing mati ning pondok salah. Pondok salah paling tren untuk ilmu tasawuf. Kok urip kakean masalah cacat ki. Mariati adem. Terus senenge tasawuf ora ana ilmiah, cocoke ngademno ati. Terus sajane kan krono ilmiah, nek krono ilmiah ora masalah sae, tapi cocoke kadang nuruti ademe napa? Ati. Repot iki. Mengulo terus nganti akhir ayat wajib. Wajah lan gawe sapa wong sirik dilai maring Allah makulun sani suraka ing boro-boro saring makulun awal. Wa ibdalan dikebatan minangka suraka apa aljinna dawa aljinna diksis. Hai tu atau hukum sekirane mau ati sapa ngake ing jinsi ibadati osan ing dalam nyembah boro-boro berhala. Waqat kala kaum lan teman-teman gawe sapa Allah hum ing ikilah aljin. Pakai pamungko hale kau apa ya kununa ana sapa suraka iku suraka kabeh. Wa qarabulan padha menciptakan gawe-gawe sapa ngakeh ditafsifas tasdid ikhtala kutuk gawe-gawe sapa ngakeh lagu maring Allah. Gawe-gawe banina ing pira-pira anak banatin pira-pira anak wedok diwiri ilmin kelan tanpa ilmu. Haitu qalu sekirane ngucap sapa ngakeh Uzair ibnu wal malaikatu banatu. Utai Uzair wa anake pangeran lan malaikat ku anak wedoke pangeran. Subhanak lan musuci Allah tansihan dan Karena bersihna lagu maring Allah wa ta'ala lan mahulur Allah ama sing perkara ya sifuna kang padha nyifati sawang akeh. Fi anna lagu kelan sak temne Gusti Allah waladan ana anak. Wa ta Allah bagi samawati sing menciptakan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Mukti uhuma tegese sing gawe samawat lan ardh min wiringi salin sabako. Kelawan tanpa percontohan sing awal. Anna yakunu lagu waladun. Anna hale kaya apa eke fa hale kaya apa yakunu ana lagu Gusti Allah sapa waladun anak. Walam takun to hale ora ana iku lagu gedhe apa sahibatun apa kanca utawa bojo jauh-jauh nek si bojo. Dadi niki kula niati, kula ngaji niki suwi kula niati perkarane hormat musim haji. Nggih wong kita kudu nganggo kaidah al-maisur la kudu napa? Kula nganti sakniki dereng ngaji. Tapi mulai kula mondok sarang nganti sakniki tiap musim haji kula ibadah. Artinya ada tambahan ibadah khusus menghormati napa musim kita harus begitu terus, kita sampai mati itu begitu. Jadi jangan karena tidak haji, terus tidak hormat musim haji. Ya misalnya yang wukuf di Arafah dongo nangis, gue yang gini-gini nangis, gak apa-apa kan? Loh iya, haji itu kan hormati Nabi Ibrahim. Lah, pulau mulang Quran ya sama. Nabi Ibrahim sing dikepingini Rasulullah yatu alihim ayatika wa alimumul kitab wa hikmatan apa ya. Ketika beliau di Mekah dongane ya Allah, setelah saya mati, tetap ada zuriat saya sing saged mulang Quran, mulang ayat-ayat jenengan. Terus kita saat ini mulang Quran. Ojo kok pepe ra kaji terus ngenes kepengin kaji, wis kere kok ngenes pengen kaji barang nyiksa ati. Cara kula boten pengen kaji, sampeyan itu di dhuwit ya kaji. Nek urung di dhuwit mah. Ya artine ibadahku ora di dhuwit ya sabar to. Ora di dhuwit sing ibadah kaji. Malah nganggo proposal ngemis barang malah lara kabeh. Jadi kayak si Abidin itu, caranya koran-koran. Kalau sering ditawani tiang kaji, ibadahku rak kaji, rak digwe ibadah kaji. Anak dikaji nanti yang hukumnya biye, hukumnya biye, ya rapi biye, orang hukumnya. Masih orang hukumnya biye, sing ngaji, nanti kajaran ke ngaji, nanti gue orang dia hukum bang. Gue orang dia apa? Hukum, sing ngaji, nanti ibadah, mereka ngaji, nanti gue, lah kajimu, ya orang hukumnya. Lah Quran hukume lah iya Quran wa itu diamalikum sing diarani kaji ibadah mergo ngentekno donya. Lha iku donya ora sing entek. Jenenge jihad itu diamalikum nganggo dhuwitmu. Lha iku ora nganggo dhuwit. Berarti kowe ora ono hukume. Lah tapi kula kan kasil dikasihno kan ora wajib kaji. Mulai awal kira wajib mergo ora dhuwit, kowe malah gelang. Dari awal kayak gue ora wajib mergo ora duwe. Cari alasannya, tapi nak pun kaji rak tetep gugur kewajiban kaji mulai dhisik wis gugur. Mergo ora duwe oleh ngaji fikih piye lho. Rubah. Kok ngoten Gus? Masih itu Gus nang. Sak jenengan neder. Lho ora sak jenengan niku urusan hukum jenengan. Hukum ya hukum.
Nak kowe dikajekno wong sing mesti ana hukume cara Allah, sing ngajekno iku ibadah, mergo sedekah infak. Mulane selawate pangeran ra tau ngukumi objek. Kanjeng Nabi nak ngendikan hukume sedekah piye? Apik. Ora Nabi bakas sing disedekah hukume piye? Ya ora ana Nabi agar ngendikan hukume sedekah sunat. Artinya sing sedekah untuk ganjaran. Ora ana bakas sing disedekah. Tapi jelas ora dibakat Nabi ngono niku ora ngarah. Tapi sing jelas ora dibakat mek Nabi. Nabi akan ngendikan sedekah yo apik, maksudnya sing seneng sedekah diganjar pangeran. Ora ngarah Nabi bakas sing hukume sing disedekah iki. Wajib nampa ta ora, nek ora nampa hukume piye, nek nolak ora dibakat. Mulane kula tak tahu. Hukumnya tiang dikajekno tiang seperti itu. Ya, nak sing ngajekno karuan to hukumnya ibadah to ngamal. Nak sing dikajek jempol ora tertarik bakat Nabi atau bakat model-model ngono ora bakat. Mergo Nabi dibakat wong sedekah apik, ora tau bakat sing disedekah. Sedekah ya. Delok nek hadis-hadis. Meneng ae mikir. Lho boten masalah. Lho saya paling berhak ngomong ini, kalau sering ditawani kaji. Bolak-balik kalau ditawani kaji. Jadi kalau pikir, kaji kapan-kapan kalau nggak kaji. Ya kaji memang kewajiban, tapi sebetulnya ada yang lebih prinsip dari haji. Saat musim haji, kita ibadah haji. Ya sesuai kemampuan kita. Itu dulu tradisinya ulama itu begitu. Ulama di Irak, di Mesir, di Palestina, yang nggak kuat haji, musim-musim haji ya ibadah haji. Ono sing terus Quran, ono sing wae wukuf di Arafah ya mereka iktikaf di masjid masing-masing. Enggak kayak orang sekarang, gak kelar kurban terus ning omah sing digosok. Gak kelar haji terus propok ning musim haji. Padahal jelas ning Quran inna iddatash syuhuri inda wa isna atara syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum dzalikat dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Wulan iki 12 wulan. Oke, wulan itu wulan. Sing suci papat, ngene Dzul Qa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Wulan-wulan iki diarani wulan Muharram. Kowe nak dosa ning wulan Muharram dosane maktikel. Tapi nak nglakoni ganjaran ning wulan Muharram nggih ganjarane maktikel. Sebab itu paling enggak kita wujudno fala tazlimu fihinna anfusakum. Dalam bulan-bulan itu jangan sampai terjadi kezali. Misalnya kita jadi kiai, biasanya tomak, besowanan, patang wulan ini tirakat, gak tomak. Ya sesuai kapasitas masing. Sincang kemelek, tukang misoi wong, tukang ngerasani wong, patang wulan ini ya tirakat, gak pati misoi wong. Si biasa sudon, biasa salah paham, patang wulan ini ya tirakat. Jangan terus ora kaji, terus beres. Kurang sering nonton, instruksi kulo, santri-santri kulo, sing teng naruhan, kayak ngomong nonton. Kadar katamannya ditambah, kadar derasnya ya ditambah. Ojo terus blas. Senengane kok blas. Mane iki kula kodho isane iki, sesuk dina tarwiyah lho. Sesuk tarwiyah. Nah, wukuf teng Arafah kok sesuk nggih, sesuk nomor Rebo. Niku maju. Selasa lho. Maju sinten. Mulane gue gede. Mekah ribet. Mergo sing meyakini. Wanen berarti pakar hisab sak donya kudu bingung kabeh. Nah Indonesia bingung sawale. Tapi kita lah di panutan An-Nadir sing kemis niku. Bingung awak, melu aliran sing pink niku sing nganggo pilokan. Sing bodoh awal. Indonesia iki bodoh patang dino. Ulama adonya gak pusing ngadepi Indonesia. Bodoh mulai kemis Jumat Sabtu Minggu. Keren kan. Untung bodoh sepele iki Arafah 30 juta ya. Padahal al-hajju Arafah sekali wukufe salah tanggalnya gak sah. Mergo inti ibadah haji wukuf. Kulo eling ini kisah nyata, niati jagongan haji. Zaman almarhum gitu rekan kudus. Itu tukaran beki kulo ge memun. Nang-nangan suwi gara-gara dia haji. Bangun tiap tahun kan haji. Dan beliau memang fanatik di Mekah. Mulai cilik, mulai riyen model ke Mekah. Ditetir di murid kulo, rapati seneng. Niku nggih seneng ae beliau. Iku nunjukna ilmu ku barokah, mengko nglahirna istighfar. Nggih damai mawon. Intine cerita.
Cara falake itu rekan, niku Arafah niku misalnya dina Kamis. Tapi cara Arab Saudi dina Rebu. Gampangane ngoten, cara itu rekan niku Arafah niku wukuf dina Kamis, nah cara Arab Saudi dina Rebu. Lah orang yang haji kan tentu anut kebijakan Arab Saudi. Tapi murid-murid itu rekan mulai berangkat haji di pihak, kue nak murid kucung, ojo geman wukuf Rebu rasa, kudu wukuf Kamis. Walhasil wali dorawah haji. Itu rekan terkenal ekstrim. Kalau menangis suka gitu. Angger, nah ini kan kiai ngalim sing sowan ya kan. Zaman itu kiai sepuh. Wong kiai itu rekan itu menangi basi masari. Jadi kiai sepuh. Jadi kalian bangun di senior kiai itu rekan. Kiai kalian kiai kulon senior kiai itu rekan. Kiai itu rekan itu cangkem melek. Kiai itu cangkem melek urusan. Yang kulon kenal ngejek penambah ya kulon. Gula dia nak supaya beliau cerita ilmu nganggo kertu buyut kula. Kowe sapa, Jung? Kula enggak. Lah kok wani rene wong cah cilik. Kula putune Mbah Hafsah, nak ngono putuku dulu. Nah gak diakali ra gelem cerita ilmu dhewe. Lah niku nak niliki wong kaji. Misale Rukin kaji, Rumanto kaji. Pangestune yai sepados kula kaji mabrur. Lho mabrur nek kok dina apa kok ndongakno mabrur. Saking fanatike be ilmune. Bukan kalau rebut bilang ramah bro, gak iso. Gak iso. Gampangane. Lho niku anggere dia donga kasih ki ngoten takok sik. Kowe wukuf apa to? Kemis ya nek ngono aku dongakno. Mergo wukuf bener. Tapi ada berkasih tak wukuf Rebo aku mau dongakno kowe wukuf keliru. Lah akhirnya para hujat-hujat iku sowan Mbah Mun. Niki ceritane asal usul. Yo iman toh, duit puluhan juta sih hukumnya ora sah. Jare bangun katekno ki itu rekan. Moto sing ahli falak dene tok wong ahli wong Arab Saudi sing itu falak ya pirang. Pokoke sah oleh kajimu. Sabar ya alhamdulillah Bang. Bangun sebagai milah sing gampang-gampang sah. Bariku tamu udah mulai kula ditimbali. Diceritani ilmu kelas tinggi. Niku kowe ora sebab ilmu falak tidak. Napa Mas? Dino ora ilang sitok, soalnya diceritakan mulai Nabi Isa, SM, sebelum masa ini sampai Isa. Dino no ilang barang, misalnya gue ini, yang kalau terang ini, yang pengajian ini, walhasil gara-gara ada yang hilang, itu mari berbeda. Walau saya ini, mun bulat kayak kali ini. Mergo haji nganggo tanggal Komariah. Selagi ini nganggo Komariah, mesti nyisano misteri. Jadi mungkin 29, mungkin 30. Padahal nentokno tanggal 1, kemungkinan bar 29 terjadi hilal, utawa ngenteni istiqmal 30 dina. Nggih to nggih. Bulan niku anggar 28 rak burusin tek. Burusin tek ana kemungkinan 2 dina. Nak 29 dina berarti karek sedina. Lah nak 30 dina kurang 2 dina. Lah tanggal 1 berikutnya rak anut tanggal sebelumnya. Entah hilal. Entah bulan sebelum, lah nanti wis